nenggon aku isine sele, Mbak. Ah, sele apa ya? Sele apa? Strawberry. Weh, pink nek ngono. Berarti ono pink. Sele. Sele iki lak sing mlenyek kae. Kena aku rotine isine sele, strawberry, abang lho, abang. Apa? Kuwi rotimu kuwi. Arep to? Arep, arep tak goleh-goleh. Goleh-goleh. Iya, sok tak dulitke. Apa to, Mbah? Ini bayangin rotiku. Serabi lempet. Irung kuwi kramane grana, bolongane loro, ambane padha. Ning kadang bisa nimbulke perkara nek dinggo bojone tangga. Kaget aku. Enak ra, Mbah? Ora patek. Karang wis tuwa. Ngono kok jare ora patek, ora diobrak-abrik to. Kok yo mengimbangi yang muda gitu lho. Well, ayo sak kuwate ana jare dipaksa. Ayah. Wis tuwa, wis sepuh ki alon-alon wae men awet. Thank you.
kompak kompake ya meng anu le nabuh ki le karo le koreografi le kor ki kompak ya sing ora kompak ki meng le teko eh ya ora apa-apa ya nduk ijo mergo kahanan macet ya ora masalah aku dhewe yo ngrumangsani kok arep aku teko dhisik dhewe apa ya aku teko dhisik dhewe ki jebul jero wis ana sik nyaron kuwi karo sinden sik nomor loro saka ngendi kene iki saka wetan pun lah Mas Harmadi teko ya aja cemburu kaya aku ya ya wis glenak-glenik wong loro kae oh ya ora masalah nggo dipun lajengaken Bu ya iki ora kaya ada cabene nduk apane gamelane anyar wo biasane iki ya wis kerep dinggo nek ya anyar iki wis kerep dinggo oh iya iki iki dalam rangka awake dhewe nganyari gamelan ya nduk oh iya gamelane isih apa cete isih teles oh iya sesuke di hair dryer karang udan ora rampung-rampung kok ya oh iya ngasih patuk ini malah losor meneh kabare oh mas yang dimetuk patuk itu puter balik kabeh ayo kok kok dura manut aku orang jur ngono tojong ora lho tegas ini nek metu ngelanggeran sak orang-orang ini ya cepet tekan di sik dhewe oh ya ora masalah eh ya apa ini kabeh ini delalah kok ya nduk oh ya mangga bu bu sinten menika paling badhe ngelajengaken oh ya kompak ngene iki. Ya, wiyaga kompak. Ya. Wiraswara kompak. Ya. Sinden ya kompak wis nyenengke ati kok, Nduk. Ya. Sempak nek jarene Mbak Elisa. Go. Semangat dan kompak. Lah ya kuwi ora kok werna-werna. Oh iya. Ya, engko Bu Tia. Apa sapa sing anu? Nesu.
sing kakung bendi? Oh iya. Bebas. Ya arep saka sapa, monggo. Iki kompak regeng gayeng ya mak. Heeh. Bengi iki awake dhewe kepareng gelar kelir. Apa ya? Heeh, iki lho nang kelir dijereng. Ngene iki ateges ana wayangan ora ngono. Heeh. Dalange sapa? Wis, mbuh kene ana dhewe. Iya, heeh. Iya, Nduk, ya. Wonten ing acara nggih menika suka parisuka utawa syukuran panjenipun Bapak Haji Totok utawi Bapak Diarto dalasan Ibu Hajah Tri Sumiyati. Wow. Ora ana acara wigati ya meng ngendikane ing kagungan dalem ya kuwi mung suka parisuka utawa syukuran ya seneng-seneng remen-remen ya gelar pementasan pertunjukan wayang kulit iki. Oh ya iki nek ora piantun pol ora ya ora mungkin to nduk ana ning atase cara basa ngene awake dhewe iki gabut terus wayangan iki. Nek ora penjane Pak Haji Totok karo putri Bu Hajah Tri Sumiyati rak ya ora bakal kelakon. Wo, heeh. Ya iki kena nggo conto ya. Sinten tengkang ikhlas lahir batos menika kedah. Kedahipun nggih ngaten ngatos menika, ngaten menika. Ya. Pancen ya, heeh, pancen penjane luar biasa ya. Alamate ngendi, Mak? Nggih, menika wonten ing Jalan Afandi Gejayan Pelem Kecut Santren. Wo rak yo ngono. Heeh. Iki ning lokasine ning nggon Yogya Chicken iki, Nduk. Oh, ngono. Heeh. Kandhane mau transit ana ning kono wis. Oh, sing samapta iki daharane luar biasa. Jo. Iwake sapi wah empuk tenan. Ya. Duduhe enak tenan. Ya gorengane mendhuane wis nagi pokoke nduk ya. Nganti le ngasto gender kowe iki mau ki tak dulang sambel thok ki sangka enake iki nganti njaluk imbuh. Oh iya. Heeh, sing tanteni ming siji. Apa?
Mbok kuwi anu apa jenenge? Kokian sambel mau ki adate sok njur ning mburi wae. Iya. Ning adate sing tembung kok mak. Iya. Sing nomor loro kae, sing ikete kotak-kotak kae ki wis hobi. Iya. Lengganan nek kon ning mburi ki lengganan, lengganan kloset. Iya, ora masalah karang. Wong ki dhewe-dhewe kok ya nduk, kesenengane dhewe-dhewe. Iya. Ah ngono kok kesenengan. Ya ora kesenengan dasare ya arep ngopo-ngopo lagi arep mangkat sini urus dijengges wong kok ya wis. Kok dijengges wong iya. Ya dasare ngono kuwi. Matur sembah nuwun kersanipun Bapak Haji Toto Diarto dalasan Ibu Hajah Tri Sumiati. Iya, wonten ing dalu punika wah saestu regeng sangat. Matur sembah nuwun sangat sedaya pasugatanipun. Sedaya fasilitas ngening papan mriki estu menika luar biasa. Ya. Kula mboten saged bales napa-napa mugi-mugi ingkang kuasa ingkang bales sedaya amalan-amalan paduka sing ngandika sekeluarga. Ya. Lan mugi wing tembe-tembe wingkingipun tansah pinaringan kesehatan, tansah pinaringan kebagas warasan, kebagian tuwin kasarasan penjaripun Bapak Haji Toto sekeluarga. Yo amin mak. Yo mengiki tamu undangan ini menika wonten rencang tenis komando Bapak Suripto. Wo yo nganugi wonten rencang-rencang touring. Yo turu miring ora touring ora kok turu miring. Yo wis ora masalah kondo es sing baken menawi kula sak rombongan kathah lepatipun anggen kula matur anggen kula mbok bilih kula sak rombongan kathah kiranging tata krama kiranging unggah-ungguh kiranging subasita nyuwun agung ing sih samudra pangaksami. Ya hooh mak ya nduk apa sak urunge seneng-seneng sak urunge atur gegendingan awake dhewe luwih dhisik prihatin prihatin kepiye nderek priatos awit wontenipun musibah gempa bumi wonten ing Cianjur Jawa Barat. Ya semoga semua korban diampuni sedaya dosa-dosa. Ya keluarga ingkang dipun tilar dipun paringi ketabahan amin. Sarta aku uga ngaturake hari guru merga tepat ana ing tanggal 25 November iki dinten punika wonten ing hari guru nduk. Ya matur nuwun Pak Guru Bu Guru yang sampun kepareng mulang kula mejang ilmu kelawan kula ngantos kula menika dados kados mengatakan menika tanpa jasa-jasa sing ngandika sedaya mboten badhe kelampahan. Ya. Nyuwun ngapunten mawi kula wonten ing sekolahan sok ngleleng sok gembelo ndase sok kemlintri sok sak piturute. Kadang kula sok turu wonten ing kelas. Wonten pangapunten kula nyuwun agunge sih samudra pangaksami. Ya. Ning bapak ibu guru ki ya pirsa kok nduk. Ya, padha tanggap nek bar mayang ngono terus mesti aku turu ning kelas. Oh ya, ning yo ora apa-apa dimaklumi karang wong ngantuk, karang wong kesel kuwi lumrah. Ora yo ngono mah. Mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan Bapak Ibu guru. Sedaya kemawon guru sak Indonesia, guru sak Nusantara menika mboten kula piji setunggal-setunggal. Yo. Luar biasa perjuanganipun ingkang selalu berjuang tanpa mengenal lelah yo nduk. Ora yo ngono. Mengiki ana bintang tamune telu cacahe. Wo. Ana Mbah Waloyo, ana Mbak Tatin karo ana Mbak Agnes. Wo. Pancoran kinabet sendang. Iya. Lah iya, heeh. Iki ndi to Mbah Waloyo? Ya. Ola kae. Oh iya. Disrepeke wae, Mas. Turuk, turuk, turuk. Malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, bajene jangkep. Kawe lusingan kasarasan duwin karahayan mugi tansah rementah dhumateng kita sami. Amin. Amin. Genep wong goleke seberaan kok.
parah nek iki guran. Nggih, kula nuwun Mbak Cange. Nggih, kula nuwun kula teng ngriki nggih dalu. Kula nuwun. Nggih. Nggih. Iki kalih anak kula loro. Nggih. Jumeneng Mbak Tatin karo Mbak Agnes. Kene nduk Cahayu. Jumeneng Cahayu karo Cahayu banget. Kene maju kene. Heeh. Kok karo sing ayu biasa karo ayu banget bedane. Lah ya nek sing cilik iki ya ayu iki pancen tak rencana mbiyen. Heeh. Sing iki mbiyen karo bojoku iki ya ora sengaja ming tanggo tombo boyok pegel dadine ya. Aku ya ming gabut kuwi mau to. Ora digawen gak arep ngopo ngono ta. Karo sing endi? Waduh wis ditakoni tak kira ora krungu e. Ya krungu lah. Ya kene anakku Cahayu kene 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 kene. Ayu Paju. Ayu. Heeh. Ya wong Gunung Kidul ora usah kaget. Lah lah. Lah opo nek wong Gunung Kidul? Biasa to nek basa kana dialeke nek muni bayem ki basem. Heeh. Muni bayung ya basung. Nek muni ayu ya cantik. Ora azu. Ora iki enek sing beda saka Mbah Waloyo iki. Apa? Rekmane wah gleling. Direk bondo. Lah iya. Diluruske barang. Tak ragati aku iki sale arep sowan rene iki nek rupane elek, rambuté teng jedodhok kok ndak payayi-payayi iki wingune ana sing nyapa ngono. Aku mulai patung iku ibu sing lenggah iki. Sopo ireng nyontor. Apik kok Mbah. Aku ya bangsulan ireng malah sehat kok. Lah nah, kok sehat piye? Lah nang rumah sakit ya wong dimpus tak takoni lara apa yo? Lara kuning. Ora ana dimpus kok lara ireng ora. Ya bener kok ya. Kene nduk tengah kene Dayu. Wah, Tatin sik kono. Hah? Mbak Tatin kono. Lah ngompone aku kene. Lah yo. Ayo men pancuran piye. Mbah iki seneng ngono lho. Jarine mau kan apa pancuran kapit sendang ya, gitu. Iya. Iki aku ki pancuran diapit sendang iki kowe loro iki nek umpamine rung dibojo prawan ki sendang. Ning sendange beda ki, Mbak. Ning gandeng wis dibojo ya telaga ngapit pancuran. Waduh ora telaga. Masa ya telaga ta. Lah apa segoro anakan kok piye. Ya kan ijik sendang lah. Oh iya, iya Cahayu, iya. Wah, iki beda-beda kepinterane. Nggih. Nek sing niki, iki jenenge nek jangan iki bangsa sing duduwe akeh. Heeh. Iki anggo takon masak iki tak ayem to anu nduk, tatin nek jangan bayem segere ra lok ilok. Bareng tak alam ngono iki bendino aku ya ming diantem bayem. Ya kan ya senengane lemon iki kuwi, enakku ya wis kuwi wae terus. Iya. Nek aku apa, Mbah? Nek iki ngoseng-ngoseng karo sambel kering. Pawane beda-beda to iki ora nggo duduh. Makane iki ya kimplah-kimplah ya ta. Heeh, mulane aku garing, heeh. Heeh, mulane iki ora tau turu miring ndak utah, lah kimplah-kimplah. Eh, maksudnya apa sih utah? Lah tunggu kowe ngunake mbayumu kok ya kimplah-kimplah iki lho. Lah iya jare mau nek jangan ki ngapa nganggo duduh terus. Lah apa nek Agnes jek penak kimplah-kimplah iki jek penak. Nek nek turu miring kok ndak utah iki utah apane? Ya sing kimplah-kimplah kuwi. Lah apane? Iku sing muni kimplah-kimplah iki kowe lho ojo aku kok dadi. Guyon mawon mbok cange muni anak kula loro niku tenan. Niki nawa sing jenenge Agnes niki nek takon aku jangan alodeh nduk. Ya Pak, nek jangan lodeh iki apa wae tong. Ya. Janganane apa? Ayo kae kaya to kluwe dioncaki, ora dicemplunge wutuh, Nduk. Aku ya ngono. Terus kae nganggo duduh putih-putih kae apa, Pak? Kae banyu gampeng, nganggo santen, Nduk. Lah nek arep enak aku ngomong. Lah ora reti kok ya. Arep enak men bapakmu seneng le mangan iki cemplung ana balungan. Lah kok takon balungan apa, Pak? Ya limasan apa joglo, aku ya. Wis iso nggo mbangun to. Nggih, wah jarine kathah sik mirsani. Nggih. Monggo. Iki swanten pundi to, Mbah? Iki. Heeh. Nang ndi iki? Pelem Kecut Ngejaya. Kecut. Nggih. Santren. Ndedonga muga-muga ingkang sampun rawuh menika cegah ungon pinaringan kalih sing sami kala panjang dosa kathah rezekinipun bagya mulya keluarganipun. Amin. Amin. Iki acara nek ndongake piyayi iki runtut ning awakku dhewe kok malah dengap-dengap ra karuan. Acarane napa Mas Isu? Acarane suka parisuka. Oh, suka parisuka. Yeah. Suka parisuka. Nggih, mboten acara mirunggan khusus. Iki mau layange akeh banget aku ya entuk titipan. Ora iki jane HP-ne sapa ta? HP-ku. Lah kok wallpaper-e cah wedok? Ya men kok. Sak geleme kok wong iki bebas kok. Sama gambar sapa? Ha ora. Aja ngutuk. Ora, Mbah. Heh?
Ora ora. Karo bapakne kok ngundang. Gedhe kok cilik, Mbak? Cilike. Oh, cilik. Ketoke aku kenal. Titipan iki mung dito. Oh, iki apa? Aku ya duwe titipan mau. Oh, iya. Wah, malah diwaca, diwaca ndak ora anu. Wis dititipi dhewe-dhewe. Nah, iki. Jane sing ngendi ta? Pak ngendi ngendi ana kok dadak dipindah-pindah ki ngopo? Ngapa kok dicekeli? Ora arep demek kono. Wah, iki demek iki lho sakmu. Anakku ki sok mijiran ya aja sok sembrono karo wong tuwa ki. Lah piye to? Aku ngene iki ngerti ora? Ngapa? Melindungi binatang buas. Lah kok iso buas? Ya ndelok musuh e. Lah iki ngene ya nduk cah. Pagel mesti. Iki ana pamundutan lagu saka Ibu Dasawisma Durian. Durian. Nah, lagune Buih Jadi Permadani. Gaul nggih, Ibu mriki. Nyuwun pamundutan Bapak Ibu, linang wonten ngasane mriki mundhut lagu menika gandeng menika klasik mboten wonten kibotipun. Nyuwun pamundutan ingkang ageng. Tur lagun menika per detik wonten ingkang enggal menawi saged pun pirangkani menawi mboten saged nyuwun pangapunten. Ngantos jumlah lagu sak menika menawi mboten tentu wonten 2.773.000. Kok apal men to? Tawur. Kok iso ngono to, Mbak? Ngitung kok piye? Iso berkibar ngono lho nek omong. Nah, lagu mangke pun gantos lagu ingkang klasik. Nggih. Upami mboten terima. Saged ngangge gamelan. Arto kula wangsulaken dipun potong kawan dasa gangsal pinaryo 4 menit. Lah sawerane ki pira? 100. Aku 450 di 45.000 dibalekke ku administrasi liyane. Aku yang duwe ndak jupuk rono. Jupuk apa dijupuk? Jupuk. Oh. Sing baku saka penjerane Dasawisma Durian muntak lagu Buih Jadi Permadani. Menika mboten wonten kibotipun. Nggih, mangke pun gantos lesung jumenglu. Oh, nggih. Mboten wonten kibotipun. Nggih antene mung kibot HP. Wah. Wajah napa-napa di setel ke YouTube. Langgeng. Kula nggih duwe, Mbah. Menika saking ibu-ibu Dasawisma malih. Dasawisma sawo. Oh, menika Dasawismanipun nganu nggih buah-buahan. Ha, iya. Sesuai. Kaya ngono aku terane iki kene iki Dasawisma iki kelompoke disenengke nganggo buah-buahan. Nek Pak kepala desa iki disingkat Kades. Nek kepala Dasawisma iki Kades. Oh, kepala Dasawisma singkat kadas. Nek kepala sekolah ki kepasek. Kepasek. Kepala sekolah ki kepasek kok. Ora nganggo A, gur kepasek. Nek gur kepasek. Lah iso jan. Dasawisma sawo menika nyuwun gubuk asmara. Nggih, nek niki men saged mangke aja meneh gubuk asmara. Limasan asmara. Wonten mriku ibu-ibu Dasawisma sawo ingkang tepuk-tepuk tangan menika. Oh, nggih, wah. Pak aku yang duwe lho Pak. Heeh. Pira loro Pak siji? Ngopo? Arep njaluk. Samerane lha iya nang kudune. Aku namu pirang-pirang lho. Lah kuwi wis tumumpuk akeh banget lho. Heh? Wis tumumpuk akeh banget lho. Apa itu arep ngene kono? Tapi ya to. Alasan ngono kuwi. Mengguni beda kok karo minger ya ra isin. Lah iya ngopo ngono lho. Nang ngene kono. Menika dari Dasawisma Jero. Wow. Nggih. Menika RW 04 Pelem Kecut. Nggih, menika nyuwun minta lagu Lali Janjine. Nggih. Salam kagem Mas Yusuf lan Mbak Mega menika. Salam engko dijupuk apa arep diterke? Kapan-kapan jupuk ae. Oh, ya mangke mawon, Bu, nek pun rada garing. Oh, wallpaper-e mau iki paling tak ora. Heh, wis ora ya kok, ora ya. Ganti mau wedok to Mbak? Wedok kelunya. Ayo iki ta, iki ta. Cilik to Mbak? Cilik. Dan karo bathuke rada nono. Aku yo iya iki. Ning kudu beda. Bentuke nek ngenamu kan rada manyul. Rada ambo sithik nek mau iki ambo banget. Gak aku nek ngecek. Bathuk kabeh ngono apa piye? Saiki ora usah do ngrembug bathuk wong kabeh do duwe. Dadi lah iya. Ning gone Mbah Wali yo iki bathuke ning endi? Lah iki lho ngayal lho. Lagi nang malah aneh. Angel wis dunekke karo sing ngendrang kuwi lho. Saiki bathuke Mbah Waloyo kala lapangan. Yo sesuk nek Karang Taruna voli kon rene wae aku yo. Ora ya ana. Yo. Nggih iki. Niki ganten mamun utan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Dang kula Pak Haji Lukito Bekasi.
kalian Om Tato Pakusadewa anggota Mas Daga Lovers nyuwun lagu pepeling ingkang nembang Mbak Mega Boyo. Katur sedaya Mas Daga Lovers Indonesia pandemen ringgit purwo sugeng ampirsani. Yo saweripun 500.000 matur suwun. Disimpen. Iya. Yo wong transfer, wong transfer kok. Ayo. Mereka wonten malih sugeng dalu salam budaya lestari budayaku. Kula penggemar Mas Daga dan Dri Mega saking Denpasar Bali nyuwun langgam angu jiwat teng nyekar Dri Mega. Yo. Hooh, heeh. Yo. Ana kata-kata liyane ning ora tak maca. Mboten sah. Sing kira-kira ora patek anu ora sah diwaca. Lha nggih, heeh. Reti ya aku sing arep ora tak maca. Sing dhisik. Hei, lak dhewe nang kene ra kanggo kabeh. Lah iya, kabeh-kabeh Dri Mega. Awak dhewe nang kene ngapa ya, Nes? Lah iya, mbo iki kan ngapa to, Mbak? Eh. Nek kowe nang kono ra kanggo yo nang kono kae ra. Ngapa? Kon ngapa? Ngapa? Lah kowe nang kono ra kanggo to. Yo nang kono kae ra. Gur pindah nggon. Nek nang kono mesti kanggo kok. Karo sing ngeneng ae. Lah aneh. Yo engko kabeh iki diurutke. Diurut wektu karo durasine piye ngono. Sing jam 11 kok. Nah nganti diatur iki limbuhan nganti setengah 4 kok. Lah iya. Yo sing dhisik. Manut sing pun. Sing di anu Mbak Batin wae wae. Yo sing sing iki mau diganti wae. Sing pundi? Sing apa iki mau kuwi jadi permadani kuwi diganti sing kira-kira sampean iso. Ya rasa nganggo berkibar lho. Lah yo wong yo sing anak kok muni berkibar iki sing berkibar bapak kok. Lah yo lambene ngono to. Lambene ngono to. Lho anak kok iso nyandak lambe iki lho. Lah yo wong cetro banget eneng ngarep kuwi lho nganti tekan dindi. Berkibar sesuk nek 17an nyili lambeku gek. Oh iya. Dikerek ya, Pak. Ngarane wong tuwa aja berkibar. Heeh. Ndomble ngono wae. Anu le, aja ndomble ngono. Pasar kuwi. Apa? Ya nyawer ngono lho. Utu. Kewer-kewer. Wis sak karepmu lah wis pokoke sing penting kaya kene iki anane. Aja. Gelem ya kok. Konoe payu larang ya Mbah ya. Wandani kok ngene. Wis iso nggo gawe teras bareng. Oh lah. Aku wingi nek megelang mendagel ngene iki bawa nyidam sari iki 11 juta. Weh. Elok banget 11 juta. Heeh karo gadekke Mio iki papat aku. Padha bae. Eh tak kira gur nembang tok 11 juta kok lelok banget. Ayo pol timen. Sebule. Enggak engkang pundirian engkang dipun pirangan. Nggih, sing pundirian menika. Sing saking jenengan-jenengan niku wolo wau mawon. Oh nggih. Iki diganti saya kira-kira jumbo karo swasana lagune utawa gendinge utawa dolanane. Nggih. Nah, saiki gandeng don duwe titipan dhewe-dhewe. Nah, saiki sing titip aku tak ngalah tembang ora apa-apa. Lah kepiye to ki penak men to? Lah wong urip ning alam dunya sing digoleki penak lho, Nduk. Lah ngopo to perkoso ki? Batu. Ayo. Ya nggih mundur. Sik gedhe sik apa sik cilik sik? Ayo cilik sik gedhe. Cilik sik. Ayo mundur. Cilik apa iki gak wiwitan sik cilik. Sik gedhe di gonggong ngerti ra? Ngopo jenenge gong mergane gedhe? Oh iya iya. Pencone lho. Percaya aku nek gong iki gedhe iki. Lah ngopo? Lah aku ya wis tau mangan ngono kuwi. Wah iki wak sing gedhe iki tak gone gong. Balane kleru kures ngono iki las. Aja. Enggak ingkang pundirin. Iya. Berarti Mbak Agnes dulu. Mbak Agnes dulu. Iki tak cemplunge kene. Cilik terus gedhe. Kok kene wae neh ning nyemplung. Ayo cilik ning gedhe kok. Gubuk asmara nggih saking ibu-ibu Dasawisma Sawo. Nggih. Mbak cekel satriane. Ukurane cekel dhewe, Mbak cekel dhewe kok. Ya ya dicekel dhewe no. Kok cemplungke tasmu. Kok nyekelke. Apa tok cemplungke tasmu. Mbak Wali ya kuwi lho. Sregep nek kok nyekelke. Bocah loro ki nang ngene jele-jelan. Kuwi perkara nyekel. Lho kok yo sak-sak ya. Agak do rebutan barang ki lho. Ayo. Ya. Nggih, dibawani mboten? Dibawani komplit. Dibawani. Sepiro? Sepiro Mas Dalang? Ma. Duer. Iki ngapa to kok do meneng kabeh iki ngapa to? Ngenteni kowe iki. Oh, ngenteni. Kentang ditok keto nes nes. Eh, apane? Metu kok dipaksa. Ya kan suarane iki ditunggu. Ya kok iki metu dhewe, Mbak, santai. Ya ki endah to. Tenang kok, pikirmu. Aku sing ora sabar.
angon wedhus ya ngene iki. Lah apa to, Mbah? Kok iso? Lah kandange dibuka ra weduse metu dhewe. Ora. Tak udu iki. Ning iki udu perkara kandang wedhus. Ningkar. Nyingkar nyingkur. Alah iki sapa sik nyetel ya wong ya wis ning ngarepe kene dadak nyetel. Jenenge monitor komen kok ya. Iki HP-ne anyar dadi ben ngerti suarane meturang ngono lho. Kira ngetes. Wong ya ning ngarepe wis genah cetha ngono kok. Ngetes salon kontrol iki nek sound apik iki ya ngene iki. Lah piye? Isone apik iki tenan tengere piye sound apik iki kene muni ya ngono nggon salon kono iki nggih ngono wis apik Pak. Ya ora ono. Ya aku mengagak kuwi kok. Apa yang ini? Wiwitane nyingkar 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 gugu karo aku iki suarane mesti apik. Kok gugu ngopo? Tak pengen mangan sing mambu-mambu lengo. Kaya to. Tangsane apa? Kompor. Petromat. Ayo mambu lengo iki ya gorengan ngono kok kompor padake. Apa bae? Soale bapak iki kulino mangan kompor ae. Lah aku ki apa sih ora tak pangan. Kok tegel wae anakku ki tak pangan lah nek wong. Maksudnya piye maksudnya? Iwa mamah kletruk-kletruk ngono. Kenyel-kenyel. Meling semyen ke. Amu. Lelampahan kangkang ketika buta utu beda wi. Oh beda. Teko padha ngomong biasane. Oh iya. Mlebu metu. Tresno yeah. Tulus nadyan nengku buk asmo menangani pamundutan ibu-ibu dasawisma menika kelamban pokokipun lagone gubuk asmara mangga nuwe badhel tak kelingin tak iki kok ket mau selenco terus to aku senengane wong iso selenco iki senengane ngono ki nes nek pengen ngerti kowe melu Mas Yusuf lagi saiki to heeh lagi ketemu ini ana wong nembang liyane megai diganggu ngono kuwi nek mega kuwi anteng anteng soalnya aku masih iya aku soalnya kerep ngono anggere aku nembang ngono kowe dhek ngisroh ngono kuwi ganggu iya dadi kowe kudu sing tatak ya aku wis tatak iya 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 sekarang iya untuk dhek mega iya eh mbak eh mbak kelambimu kuning nanti hah? Kelambimu kuning nanti kelambi? Kelambi tak silih ke Agnes ya Pak? Oh iya disilih ke iki nak kuning ke apa? Iki nganggo kuning kok orang bawa naiknya gedang goreng aja urung kok ya hah? Iya ini kancane tembok kuning anak no kayak wis jongko bae kok ngerti Ranes iya ini aku lagi metu loh sekolah kena untuk monggo mbak gedang goreng ngono lho kuwi yo isih mending mbak gedang goreng eh mbak aku mung weling aku mung pesen aja cerak-cerak banyu ndak ajur ya
Iki usum banjir. Maksudlah. Hei, kowe iki maksudlah apa? Kowe iki do dipadake roti. Roti. Molen kan lho, molen. Enak gedange. Lancang kamu ya. Kita tuh baru ketemu sekali ini loh. Udah kayak gitu sama aku. Ah sing ngakon kono kok. Ngopo kok aku? Apa? Ndeng-ndeng ki aku ra nes. Enak WA, buku nek perlindungan iki. Ya apa? Aku ra tahu, aku ra ndek nomormu kok WA-WA-an. Elek. Nyilih anu nyilih tabuhe saron loro men nggo tutu-tutuan. Ngopo padu. Ayo. Ya. Yen lewat.
Ora patek. Karang wis tuwa. Ngono kok jare ora patek, ora diobrak-abrik to. Kok yo mengimbangi yang muda gitu loh. Well, ayo sak kuwate ono jare dipaksa. Ayah. Wis tuwa, wis sepuh ki alon-alon wae men awet. Awet anggere mbok kos titik ra awet. Men awet suwe no to. Lanjut. Cedet sakrone ati. Gentenan. Gentenan Mbak Tatin sing gede genti. Ayo. Nduk Tatin. Ayo. Apa kuwi mau? Oh ya wong iki beda-beda munine nek mlaku. Ya ora kok, Mbak Tatin kuwi mau. Ya itu terjadi karena Mbak Tatin piye? Adanya pergesekan. Nah ini nek gesekan nek ngene iki gesekane iki tekanane gede. Kayak nek pelajaran IPA ae lho. Piye ta omong apa? Ora apa-apa. Nek omong ya jelas. Ora iso jelas aku dasare wong ora cetro nek aku. Arep ngopo? Nek arep ngunekke ya langsung tes-tes ngono lho, ora. Ora wong ora duwe niat ngunekke ya. Iki wis tau ngunekke mejen kok ora. Ngunekke mercan ah. Senengane kok ora. Gini nih kalau minangkani pamonditan saking desa Wisma Jero. Masih ngerasakin, sih dikerasakin apa? Lali janji nih. Oh ya, jadi kayak tentang dielek ke? Ya. Minangkani pamonditan saking ibu-ibu desa Wisma Jero. Iya, menikah lagu ini pun lali janji. Nganggo bawa mbak? Nganggo. Nganggo bawa. Onje. Iya. Orang ngeyel. Ra. Ya. Ya. Arep nendi? Go nang kene kok aku nang kene men ra kanggo nek nang kono kan kanggo kowe. Ya ora tetep kanggo rene lho. Oh iya. Oh karo Agnes ngancani kok karo aku ra lho. Ora dikon kok darani lancang. Ya saiki tak kon. Ya. Ya, di anu wiwiti. Ya. Nggih. Menengok. Ya ya ya. Sak gelem kuwi cangkem cangkem. Dina Minggu. Nang gembira loko. Eh, itu. Oh, itu kuwi. Kang Pak Anti. Nang sira wang ayu. Oh ganggu ta? Eh sak gelem ku. Aja ganggu kowe nek dicathek lho. Eh. Aku padake apa nyathek? Ora nek ganggu kae aja ganggu liyane. Eh Mbah. Aku ora ganggu kowe dicegoki. Oh tak kotak tenan lho kowe. Merangas. Ora langsung ora anu kelaran kok. Kayak iki Yusuf kok padha kegerji. Lha apa? Kowe muni merangis ngono to. Heeh. Ya. Bingkem tenan lho wingko. Ora apa-apa nek dibingkem nganggo ora nganggo tangan. Nganggo apa? Nganggo sikil. Ora tangga benar. Jaluk jor
giling kita. Sing mayang ganti wae, sing mayang. Eh? Ganti. Ya kenal. Tak liya mayang wae, Mbak. Ya, ngene, Mbak. Aku kuwi mayang iki wegah kule sewengi ra meneng glugomongan wae iki wegah. Lah piye? Eh kuwi Mbah Kaluyung ya dalang lho kuwi. Nang dalang anteng niku gelem aku lah omongan wae gek wegah. Lah jenenge dalangi ya omong ta ya. Ngene kuwi. Ayo omong kan kudu lah romong. Romong meneh. Ora. Anane pijerasa. Ya gedhe kan ya. Tak wangi wis tak gedhe dhewe. Ya sel tak roh piye lek gedhe. Piye? Pintar golek duit. Alasan. Karang ya merga. Ngapa? Ora apa-apa. Merga sing jenenge asmanipun menika namanya. Namanya siapa? Mboten enten. Piye to iki bocah? Bilangan. Kula agek meng omongan sampean. Karemu omong dhewe. Sing penting sugeng alhamdulillah. Hah? Lek rawuh menene sugeng alhamdulillah. Iki omong apa to dalange? Ngerti ra? Apa? Sugeng? Heeh. Maksude apa? Sugeng itu tegese lerene iki selamat. Jenengku iki Tatin Titot, ora Sugeng. Sugeng rawipun, karena wong bakeke kan ngono kae. Wilujeng rawipun. Oh, wis mau telat ta wis nyanyi bareng kok lagi Sugeng rawipun. Sak gelemku ora sah kokian ceramah. Lah aku nek ora tak arep ya, aku ra omongan lho iki. Piye gelut wae apa piye? Ayo. Atene goyak-goyak bumine goncang kancing. Aku wis ora. Yeah.
rai rai yo. Mandeke ora kudu ning terminal kok. Iya piye? Ya sampun menika lali janjine. Nggih, menika pun dipinangkani, Bu. Nggih. Kula kalau karo tak maca pamundutan iku. Isih ana pamundutan saka Dasawis Madurian. Nggih, saking Bu, saking Tutik Azharin nyesaken pepeling, ya saking Dasawis Mah Lemon ngersakaken perahu layar, Bu. Tak anone saking Dasawis Mah Lemon ngrasakaken aja dibanding-bandingke. Oh iya. Oh iya. Gampang nek kuwi. Nggih. Adu nasib mengko saking dasa wis manangka nyuwun kutut manggung. Oh iya. Ora gara-gara nggih. Cewekne kene ndak sing padha-padha iki saking dasa wis malemon nyuwun suketeki. Oh iya. Suketeki iki sing lagune sing wong salah ora gelem mangan kabel. Oh iya. Oh iya. Saking dasar semalam nyuwun Joko Tingkir wajah wajah iki oke lagu-lagu modern saking dasar wis masukun Jogja Istimewa nyuwun Balungan Kere wajah gowo kibot ratu gowo dia mau kibot HP wajah ramah salah ya namanya seko Fajar Group persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan grosir perlengkapan rumah tangga minimarket cuci mobil kan bebek goreng yo
Nyari pun Bopo Haji Saidi 08112505509 yo. Untuk yang jalan Wates KM9 Pereng Dawe Balai Catur Gamping Sleman yo. Ngersaken lagu Caping Gunung ngelan Podang Kuning wo yo. Dilumpuk kemak saking keluarga Noto Saputra Family. Mugi-mugi ringgit macutal sedalu natas punika mboten wonten rubeda sambikala saged paring panglingkup dumateng warga R04 pelem kecut sak kiwa tengenipun yo. Kae piye kok meng diumbuk kae? Menapa? Kae piye aku ora bagai kae? Ora engko ora turah ora. Ora aku wa diturahi ngan. Nyuwun lagu Sambel Kemangi kalian Kembang Rawe yo nyawer 200.000 ingkang nyekar Dik Mega bo yo. Saking RW04 Palem Kecut matur nuwun dumateng Bapak Haji Totok Diarto dalasan Ibu Hajah Tri Sumiati minangka RW04 Palem Kecut ingkang sampun ngesui purwarga saged guyub rukun yo. Nyuwun lagu Bawa Petis Manis kalian Sisi Deman. Oke siap. Siap, monggo. Nang nyekar Mbak Tatin boya. Yo. Ngarah ngono. 50. Ora 50 iki saka panitia kok. Jane kok ngarani ngono kuwi ora. Jan rada awel lagu jane. Halah ya wis ora kena ngono kuwi. Ya kene nek anu wis ya. Lo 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 hei hei kurang siji iku nek ane ana cerita wiyaga nesu ya apa yang nek ane cerita Tabu Saron Ibu Rono apa ora kowe njaluk apa iki nek sing ngobot teh panas jeruk es teh emange warteg kok kene iki lemu ana kepadak ge senengane ora yo diwalik selindro mas yo ngenten pamundutan pepeling yo kula wau nggih enten kaya enggak enten ya saking Pak Haji Lukito Bekasi ya kali rum tato Pak Ustadziwo ngersaken pepeling ya sing nyekar Dik Mega ya disepati mas men jumeneng ya ayo maju gini ayo maju Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Simbah. Simbah buyut. Oh iya, wilujeng dalu tak kira orang nglirik aku tak kira rono kaya nduk. Mboten ngeten to, Mbak. Oh iya, matur nuwun. Sing penting diparingi sehat ya, Nduk ya. Nggih, alhamdulillah. Mbakanmu iku kesehatan nomor 1. Saiki ngaturke panuwun iki mau ana pamundutan PPLN GK. Kok sik urung sapa-sapa karo oh iya, sapa-sapa sih. Iya. Milo jeng dalu kagem Mas Daga Lovers. Niki turene enten sing mirsani wau teng mriki kathah Mas Daga Lovers nganggo seragam, Mbah. Oh iya iya. Wis gawe seragam. Kok meng Mas Daga Lovers tok sing di anu. Napa, Mas? Kok meng anu penggemar tok sing di anu. Milo jeng dalu Ayang. Oke, malam juga ya. Ini yo mijiran. Iya. Yen ana pamundutan pepeling saka Pak Haji Lukito. Iya. Nggih. Ngono iki nek ora disapa ngono iki cok nesu-nesu ngoten iki lho, Mbak. Aku ora nesunan ya. Lah napa? Hah? Lah napa nek ora nesunan? Ya meng ngamukan aku. Ora ya ora ngono kuwi. Ora aku ora ngono kuwi. Aku tak rada ngalih men cetho le mudha omong-omongan. Ayo sumingkira pedhot peteng sumingkira. Ya, gak diwiwiti. Iya. Kok sik rame wong kok ya nek sepi wae kok ya. Hus. Sosiamu kowe. Rukun Islam. Ande. Kapur. Kang lima lho sapa sing ngomong nek Mega ora tak ganggu. Ngangge kol-kolah Pak. Ora usah. Ya ben tok karepku ta. Oh iya, kanggo. Iya.
weruh kowe ngapa? Kenapa? Kowe ngefans karo Pak Jadi ta. Nah ya biasa, ngefans aku. Lah iya. Heeh. Kandel dompete kandel. Nah ya aku seneng sik kandel-kandel ngono kuwi ya. Heeh. Ya. Katinda. Katinda. Mereng rasa sayangmu. Kenapa Pak? Kenapa sih guyu ke? Pak Jadi. Saja ikirang tu Pak Wow. Embo kayak dasare. Iya. Wah Jan, ni kau fan Pak Jadi? Nih. Nih kau. Nih tak. Wow, iya. Kau orang fans kayak balane kau. Iya. Mereng para ya mereng para sesama aja padha aja padha ditinggal ditinggal gae ditinggal ke kene mapun niki iki nganggo kulkola nganggo kulkola kan cari kamu ngefans sama Pak Jadi iya yeah. Karena dompetnya kandel iya yeah, biasa cemburu cemburu ora pengen ngefans sebatas seneng ngefans apa menggemari ngono ra iya iya ngomong wae wak santet tak leboni radio tak setelke wayang malah rukane sampo niku gedadang gedadang no no ne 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 sahatate kang ongko siji kang ongko loro sulat sing tatak ingkang ketelu yo Ramadan Ramadan indak napa sa papat zakat lima ngibadah haji terus tresna kok nyeleneh ten jenengan iki sajewe ayo wong nyeleneh iki ya ngene iki ya monggo jenengan entekke mas rukun Islam sampurna ya rojinema ora ngawur ora ya di anu buka celuk terus kok buka celuk anu buka caipong ya
Aja ngono kuwi nek ora briefing ngono kuwi. Iya. Nggih, sampun katur matur suwun. Heeh. Jenengan iki mboten ajeng niatan napa niku? Nek tisu ngoten ta? Heh. Nek tisu ngoten. Rene. Tisune ndi mau nggih? Tisune mau ndi sing gawa tisu nggih? Ndi? Lah mau jare nggawa. Ora, ndi ndi? Ndi ora, kek ora. Kek ora. Ndi tisune malah? Heh. Mau muni nggawa kok. Jenengan iki nek mboten enten nggih pun nggih prasaja mawon. Kosek to. Napa? Wong kene ora ana tisu kosek dilit. Iki anu mbok sange Nun. Iki ana tisu ning beda gelem ora. Napa? Eh. Ya, ngene ya, rene ya. Wo dine. Dilapi. Ayo rene oke gelis. Manuto nduk, manuto. Masih anu tak? Ora. Karo Enrique Pripon. Iku dene ngene. Tak lapi ngene kok. Apa dilapi sisan. Kandhane kok ora. Ngene. Di. Kandha bengok-bengok. Yo nyelapono dhewe. Maji apa wong ora nyokot kok. Maji love you. Ya love you to. Pae. Ngopo meri gak anake? Lemu ngelapi iki kurang telaten. Lah. Kamu tangannya ratakan gini kok ya? Kudunya rakyo batuk, miling irung, irung miling jagut, jagut miling gulu. Jok kamu ini kok mandrek, ngono no. Aku lapono. Aku ya iya gilo. Kayak megang lo. Ya saya tak gulek selop. Kok selop lah gilo? Nganggu tisu kayak mui mau lo. Kayak ngono kok do merit toko iki nduk cahayu aku mau yo tekan ning ngendi kandhane kok wah milih nang pipi milih nang terus kok langsung nang geger lah iso geger geger ngarep yo kasus yo geger wae kok ngene sing kali sing sambe kala oh ya lah aku nak ngarep lah kena ager-ager kene wae wis iki ora nggawa ager-ager kok oh ya tak kira kuwi nggawa kok ya nek ora ya wis monggo iya wah krikete cah nom ki plikete ngungkuli tlutuh malah wangi ya mbah ora ya enten mamunutan caping gunung kan podang kuning nggih sik ndi sik dipinangani sik jeneng iki wau ki wonten mbah WA. WA. Saking Pak Wasono IKG mintanya tak enteni sama Kembang Rawe ngoten. Oh iya. Samangke transfer. Oh nggih. Ya ya ya. Kembang Rawe kalih langgam tak enteni. Oh nggih. Niku pinten le transfer? Transfer neng BRI apa? Kamu nanya. Iya, bertanya-tanya. Ya kule le nembangke nang ngandring ATM wae nang ngono. Lah ngopo to? Iki yo tunggalane lho. Lah kene kok ngeyel diomongi lah yo. Engko nek ana wektune dipinangkani nek ora yo disemayani engko goro-goro. Lah nggih, kula sampun matur. Dinggo ibu-ibu dasa wis mas semua terus doya ing sampun mundut lagon te gedhean mangke pun sendikani dengan catatan masih ada durasi dan waktu. Nggih, wah kuantas sangat kok. Ya pokoke upamane yo diringkes dadi simbahane kokan godhong. Lah yo. Bare. Iki sing caping gunung menika. Iya. Kene rada nengah kene ora jero. Kene. Kabeh wong telu. Iya. Ora mikir-mikir. Yo. Saman sik tuwa sik. Oh sing tuwa sik. Ora mesti. Dene wingi ke tanggaku sik enom. Ayo. Lahiran ta? Bawa to, Mbah. Sing bayen. Ya iya. Ya. Sap. Tap apa nasional ya tipine. Tak ben bengi. Panasonic. Oh. Asabar bengi. We dalang. Nyara. Jengleng. Ago ana. Aku selarik, kayak gue selarik, kayak gue selarik. Engkau wes tolong larik, bang. Lebih marah ke? Bapak, kayak mobilku siapa ya sing nyenggroi? Mobilku seri, orang muni ngono kae kok. Telek. Mobil kok rewel, langgar kerungu rada banter kok bengok. Ya ora masalah. Semono kae ya. Sabar yen kek.
sama nuk angkatane ngono. Tulung kon mateni ke ngrusak laras kae dadi kene slendro kon opelok. Tande sapa to ora yo ndekmu to, Mbah? Jarene mobile Cherry piye to? Oh yo Cherry masuk pasangi kono kaya setrum entek. Wakine we meng nyenil. Nyenil. Nyenuk. Yen memajang mangkare habang karo janur kuning. Ayo kek kowe kembang ae ta. Piye? Kembang ae ta. Aku ora iso nek kon nganggo melet-melet. Kuwi latih ana to, anggere lambing ngisor ki leboke tur jepretke. Lambing ngisor iki. Dijepretke, Mbak. Oh, lambing sing ngisor ki leboke. Aling jepretke piye mong ngono aku ora ngono. Oh, ya iki kelebi aku ya nggo kene iki kurang. Kelebihan lambing kuwi. Bonceng sapa? Tak bonceng iki ngimpi piye? Tak bonceng. Oh, pacitan. Pacitan tak bonceng. Lah iya golek pacitan ana apa-apa gek bonceng. Ya gek jenengan sing sing pacitan. Ya. Ha pacitan. Sang pasar pindu wae. Eh, dipindu nek pancen cocok kacek wis. Ya mbangane pisan marai gelo. Kaya ngerti-ngerti ya. Eh, aku yang ngerti kok. Wis tau po? Heh? Wis tau. Aku ndelok. Ndelok apa? Ndelok wong mresake iki disuntik. Pisan wis mari. Dah ibu nak pindo no. Nak pindo yo mari banget. Vaksin covid kilo nak pisan rak kadang sok mari gelo mergo gregesi nang awak. Sing kepindo rak normal normal. Kita udui. Tahu tu yang do corok corok pikiran aku. Reti yo wes meneng bae. Kayu. Panas udan. Apa ini? Kayo, ayo nduk tatin kok. Kan, emang ora mung sang. Sekarang itu kan zamannya sudah modern jadi apa artinya pakai isyarat. Oh, iki karepe ditot ngono. Heeh. Mbah jempole mau piye? Udu mau udu ngono. Lah. Jempol ki anggar bengkok ini kena gue ngopo-ngopo. Tenan aku lulusan bakul pitik iki mesti bengkok. Kok lulusan bakul pitik? Lah nek tukang ngetes pitik ku parah ora iki rak dilebokke jempol ki nggon dalan drok kuwi ngono. Ya tenan gegeden nek jempol. Biasane kan iki. Bojoku kuwi bakul pitik iso bati akeh.
Lah ngapa? Kan nang pitik waras yo kene dinyang 15 nek gelem nggih selawe kene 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 kene. Ki waras poloro diduluk nganggo driji papat ngono. Kuwe kok. Klenger to. Apa ya sedeng dari si papat? Lah ya dipaksa. Mau nih jago ki keluruk langsung clean. Ali bang Ewu, neng tekan rumah ya aku omong bojoku. Nih mbokmu saiki ki hukum karma. Sopo sing jiwit mesti bakal dijiwit. Sopo sing ngantem bakal diantem. Lah kowe tukang ndulek ki pitik. Karmane apa? Lah kowe sesuk nek adol pitik ya pitikmu didelek wong aku ya. Aduh. Ora. Aduh. Ayo toh. Iki aku 3 tahun ra joget mergo corona lho. Ya joget ta. Aku kan ning diesel muni wis tak jogeti saking mesti. Wis gak lah saiki gak. Ning corona iki malah nggawa berkah lho Pak Jadi karo aku. Mang apa? Mergane ngopo? Aku memang biasanya adol rokok. Adol apa kambil adol oh bareng corona iki pengestune malah saiki aku iso adol Banjar Pekarangan lho. Aku bangga. Ngono kok. Lah muni seneng lah ya tetekan. Aku iki. Lah ya mbahmu ora melu kok ya. Piye ta? Urute barang mas aku. Wah, nganti koyo kecetet diurut. Panas udan. Panas-panas di udan nih. Iki jalannya jan jaluk dia no. Udan nih. Hah? Cah cilik kok jak di udan nih. Ayo cah cilik ngopo-ngopo bangun cari Mbah Walu aja Mbah. Ayo beda orang masalah ngomong nek cah cilik iki pancen ngomong apa bangun coba. Ah. Putuku ki lho ora nganggo kathok, nganggo klambi, munggah meja joget. Dikit-dikit. Apa ya, Mbak? Ora nganggo apa-apa, coba tatin. Ora nganggo apa-apa udan. Lah, kuwi. Kok coba aku lho. Ya seneng lah, Mbak. Wis gede. Neng ya wong tuwa ki ngewuhke kok. Iki lho, sing nyelendem ki yo ngewuhke. Ngapa? Wis duwe putu to. Putune ora iso mlaku ki. Wong bocah kok ora iso mlaku mah. Barang wis gedhe iso mlayu-mlayu. Aja mlayu-mlayu. Iki ora iso mlaku kok mlaku bareng iso mlayu dipengeng. Bingungke wong kowe ki. Ayo kuwi sakit mergole ngono asih diasok-asokne ro putune. Kok putune iki kurang ajar ya. Wong diajari basa Inggris, I love you. Ayo nak, ayo le, alaju, asju. Ambar ngaku teko, Mbah Walu ya, asju. Mbah, aku ya asju. Nek kuwi tenan, ayo. Bocah. Kenapa aku podo putune kae? Lah iya ngomongi ngono ki tenan. Iya ta bocah. Masa aku ya ngono asju. Udan panas kaleng-kaleng gedeng amoh capi lorek, Mbak. Nggih. Saiki wis ora lorek. Lah piye? Wis nglunthung kulite. Setuwa. Diganti. Ora saiki sing ora nganggo tekek lorek. Apa? Godak nyindir. Oke, tambah 100. Tekek lorek yo 100. Tekek lorek niku 100, Pak. Wah, mbok ampun ngoten niku. Ayo Pak Saiki kalau. Ya. Mbok ampun ngoten niku. Ampun ngoten niku mau jamaah juwe. Tolong Mas. Engko tak nek 15. Tolong Mas. Lah kok biaya transport barang. Ki ora penak. Pak sinten Pak niki? Pak Adi Saidi. Pak Adi Saidi. Kalek Basuki. Oh, nuwun sewu Pak kula rada pangling ning barang satu sing metu. Nggih Pak Adi Saidi. Pak Dalan. Iki ora penak aku tak balekne wis. Ya iya, apa balik ke? Men ditambahi maksudku. Kaya arisan lah. Guyon-guyon nggih Pak Haji nggih nuwun pangapunten nggih Bapak Ibu niku namung parikan mawon kowe nek ana sing becik do dipethik nek sing ala ya tinggalno. Nek sing lucu ya tulung do guyon nek lucu ra guyu berarti lara untu.
Dok Gusti kula nyuwun mugi sedaya pinaringan selamat. Pegawai negeri nek tua oleh pensiun. Nek dagelan tua mengklomat kelamat. Iki gandeng pamundutane Pak Haji tekek lorek nggih pokoke kersa mboten kersa kula kedah minangkani 100. 100. Pak Haji nika tiange 3 lho Pak. Mosok ya ming 100. Mosok ya ora dibagi lho Pak. Ora pekewu apa-apa. Pak Haji Said iki piyayine iki sok ora kepenakan. Dadi kok kepiye-kepiye iki? Ayo. Nah, aku mendina ya sok liwat ngarepane ngono lho. Ayo kan ditambahi. Kenangan linteng nggih jenengan uncalke lha niki tak dhateng greneng lek kon mlengko kelon. Oh, mangkat. Wo lah oke. Ulang nggih. Oke. Nggih, tuncalke Pak. Wer wonten mboten napa-napa. Ma, tolong, tolong. Tolong pol kimpol nggih. Umbi-umbian kuwi, Mbah. Eh. Oh iya. Karo. Yo iyo wis timplok iki. Kan ya jijik no. Iki goretok-etok yo. Etok-etok kok klomoh to nek. Ora, aja kaya putuku. Iki lho klomoh. Putuku kuwi tau aku etok-etok anu mangan salak ngene iki kuli anu isin tamplok. Lah kok putuku kini ora iki dimplok tenan. Ya, gek do di rumah. Ya dilap-lapke nek anu. Ya padha wae kok ya lah. Matur nuwun Pak Haji. Kuasa telas Pak Haji. Sing kuasa sing males. Kuasa garing sing kuasa bakal peparing. Amin. Kuasa bedah sing kuasa iki moho murah. Amin. Kuasane dilundung wong gendurane wis rambung. Kelemet dhewe. Eh, Nes. Kok di mandek nang ngene iki piye? Iki iki lah kelingan to, Mbak. Kira aku wis ilang ingatan. Bagiane dhewe. Ya ora dhuwit aku kelingan terus kene. Iki okeh lho, Mbak wis. Ayo gedo jambak-jambakan kono. Yalah. Pak Haji perkara dit 100 madul-madul gelungane iki kok. Ya ora apa-apa tekek lorek pokoke minangkani pamundutan, pokoke sing penting niku dianggap apik ngoten mawon nggih, Pak. Nggih. Terus. Tekek lorek ndrase ireng. Arep pares tuwe. Isa-isa ngareng. Eh, ngareng ki apa? Ngareng ki gawe areng didol. Arep tuwa ki lho ya isa-isa to. Oh, gawe areng. Gawe areng. Baleni wis jupuk uang kok. Bal-balan menang siji ketimbang dolan ayo dong aji. Atur wuning ngodo matang boro pameras ingkang kinelan menika budaya Jawa niki tinggalane nenek moyang kita samya mulo dulur ayo tulung iki lestarekan sing dikelar niki namine Gongso sing ditabuh para wiyaga sopan santun yang mesti dijaga ngelingi adat ketimuran kudu nganggo subasita lan nek niki gelarane lak wayangan sing sepisan yakin kena dinggo hiburan sing ben pindho iki ngore-ore kabudayan supaya ora kecek karo manca liya duwe keseni tunggal niki ngoten namine Mas Jalan kancane nggon meteng piyambake lenggah ning nggon pandang
sing diadep mong wayang karo wit gedang iki sesuk mesti dadi dalang sing kondang sungkan dalu para pamirsa atak dongake selamat kabeh lan bagi omolai waras seger adoraya panjang ayo suwe rezekine lancar kena nggo nyukupi keluarga lan nek iki Pak Kyai jenenge Gender bumbunge mesti okeh sing dijejer sing nabuh anteng ora seneng pamer tabuhe meng cendhek neng pucuke jebler iki gender nek slentrem lah nek niko jenenge slentrem nek ditabuh unine mung kalem sing nabuh meneng ora kakean gunem tabuhe rada dawa pucuke sak gegem niku Pak Ipung eh lah nek niku jenenge saron nggih lan nabuh iso banter lan iso alon dinggo ngiringi gendeng utawa playon wis ora sah apa-apa ora perlu nganggo takon nute wis apa endi endi temung lah nek niku jenenge temung nek ra duwe apa-apa karo Pak Haji kari nembung oh elek iki elek lor kidul kowe ora usah padha bingung wis cetha nek awake dhewe iki saka gunung nek sing demung sing si anu kae Mas Juang kae dicondro kae Juang lha nek nika sing demung asmane Mas Juang nuwun sewu niki nggih dalang nek dalang ora payu bengi yo wis siang neng mus welen dalang iku urung dadi dalang kondang niku Mas Juang neng suwe-suwe ya kondang Mas Juang nggih suling neng Mbah suling abot meneh sing tukang suling heeh kuwi nang sing digawe pring sing wis garing lek nyebol iso jejeg iso miring neng kudu kerep kemundhak sulinge kecing ya sakne kecing apa iku kowe nyambok apa le kowe terangane dadak nyambok gelas kepiye kok jane tak delok kowe iki ya wong waras pokoke nek bar mangan ketoke bregas nek bar dinehi duit kowe terus bablas kok pinter e kok pinter lah ya wage apa-apa iki nek dicondro lho apa tak condro awakku ra percaya aku Pak Nes kowe kowe sing rada lumayan lumayan piye nek sikil iki kramane suku suku biasane mesti kare mlaku-mlaku areng penak nganggo sandal apa sepatu ra kuatir tak beli utawa kesandung watu weteng iki kramane padaran biasane mesti nggo wadah panganan nek kuare kenteng jlegrak ora karuan nek dong iki luwe telo mentah mesti doyan telo mentah dhuwur weteng tangan iki tanganmu di tangan dhuwur weteng tangan ya iki karo dumok liyane lha kok tak ngene mlane ngene ndak kena nah tangane ndak kreng ora gelungan kan iso ngene ah ora mau sing tak delok tu gelungan tangan iki kramane asta cacahe loro dawane padha nek sing tengen nggo ngemplok sego agene sing kiwa aku ngapa-ngapa kene nggo ngapa ayo kok ngunjuk kudu kuwi aku biasane lha nek kuwi biasane dhewe-dhewe ngono dodo iki isi dodo iki ngarep barane ya remasuk kene kok enak banget padune dodo kok kene kene geger lho dodo iki tak wakilke dodo iki lha nek lanang ora apa-apa lha ya tak wakilke padha kok ya mbah temokane padha ya nek ngarep wong wedok iki dilindungi badan hukum kepiye toh iki mah ngece ngarep buri padha iki padake pindah buri temu buri iki padha aja ngono kuwi ngawer anu ngawur ah kok titik-titik lho ngawer walah nomeng sedih lho kok yo aku ngene ingin piye eh ingin ngopo aku ki wis tuwa alah wegah
Ya ayo nganu. Pajune. Sikro. Sikro iki isine jantung. Kaling-kalingan kulit isih dipakiri balung. Ayo dijogo supaya napase landu nek nganti loro. Akeh sing bingung. Lambe kuwi kramane lesan, biasane mung dikare omong-omongan. Ning aja seneng dinggo rasan nek wonge krungu dadi gegeran. Munggah meneh. Irung kuwi kramane grana, bolongane loro, ambane padha. Ning kadang bisa nimbulke perkara nek dinggo bojone tangga. Kaget aku. Hei, kok nganggo ngok bareng? Iya, Mbak. Kene lek gatekke tenanan bulane kok irung kuwi bolongane loro. Kok kaya ambane padha ning kadang sok ndadekke perkara nek dinggo bojone tangga. Ngok iki ngopo kuwi? Malah ya sejal mau limpat seprapat taman maksud ya. Oh yang ngono tidak kok meragak kene kan wong ngokah. Ya kan dipraktekke ben jelas ngono lho. Najan. Najan matur kok Najan. Kok Najan ngok. Ya pokoke ngene lho, Mbok. Pokoke saya jenenge gegendingan kok parikan yo sing becik dipethik sing ngono. Nah, buat meneng ngono sing dadi lurah, nyalake rakyat kudu luru janter cara. Karo masyarakat gede cilik ramah tamah, contone lurah kene desane Gemaripa. Terus abot meneng ngono dadi Pak Kiai esuk aran sore rajin mulang ngaji maca sikir kuat nutuk sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri. Pak Saidi, Pak Saidi. Ya Pak Saidi. Lah menika naminipun Pak Saidi. Piyayine lho mau tekan ngendi-endi. Oke sithik le maringi ra peduli tak dongake Pak Saidi oke rejeki. Amin. Nek maringi. Ayo bolane mletik tenan. Ya menek muni matane ngono kowe. Ora, pikirane lho mletik. Lah ya wis padhae nyandang nganggo barang iki saiki yo sing memper dadi orang ngundang hal-hal sing negatif. Lah piye contone? Orang larang wong wedok aksi dulur nyandang nganggo mbok sing ati-ati. Sebab kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi. Nek tati nangil tak kandhani. Nyandang nganggo modele bocah saiki. Awake rada lemu ditambah bokonge gedhi. Nganggo celana pendek persis percil ditaleni. Persis apa? Masa sampeyan kok percil? Ya kongkang lah mulih ana rasa. Gurung guyon ngono lho. Guyon kok percil ditaleni. Ya wis kaya piyayi ditaleni apa ya aneh ngono. Kaya guling. Semono kok guling. Lah apa? Kasur. Wah aja sembrono. Iki bar do nonton bal mau kabeh. Pak Jadi barang aku telat mergo nonton bal. Lah aku saiki terangane wong nonton bal kabeh iki sing tutu tunggu kuwi gur panganan. Heeh. Apa sebabe? Mergane piye? Lah gur do nunggu guling. Kok gule ku? Lah ya nunggu gol. Lah ya gule, gule ku gol. Kok gule? Ayo ayo bener gule. Lah ya ning kudu gule panganan, gul. Gol. Gol. Gule. Lah ya gule. Ora enak wong muni gule urung. Ayo. Nadian waton. Disawer kuwi. Oh. Oh nggih. Lah nek niki asmane Pak Barjo, piyayi nggih ming rada lomo, rada lho, sakle ming 50. Telek, telek. Alamate niki nggih menika wonten Waja ing menika nyiapke gamelan lan apa-apa. Lah menika Pak Barjo. Lah, gamelane iki. Kuwi entuk selarik ngono Pak Barjo. Monggo sinten malih, monggo jaga-jagaen. Hei, kok njuk nyadong. Ebek ya ono. Ayo nduk, ayo nduk dak slak wengi engko GR-GR bareng. GR-GR apa? Goro-goro. GR-GR. Ana ten. Ngaratun. Kumandang suara. Ana ten bae yo lan dawase. Ayo duduk dan joget wong telu
beberapa lagu pamundutan pun dipinangani sedaya. Nggih. Niki kula tak teruske lakon sik sing liyane sing dereng dipinangani terus sik kathah. Nggih, mangke mboten GR-GR. Nggih, mengke kula pinangani nek goro-goro. Iya. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Tatin, Mbak Elisa kalian Mbak Elisa, Mbak Agnes kalian Mbak Waloyo. Iya. Niki tuku goro-goro kok, Mas? Oh, nggih to. Nggih. Oh, nggih. Mang nyenuk enten ngriku. Tak delok njajal perangi kaya ngopo. Oh, ya. Perang apa sih ini? Ya, ayo nduk budal, ya. Kancing ngobidal kumro saking sroning mrojo kongengkang polaka swa. Oh, Pabra busana niro ngelir surya wadhali hero saking coloni diarso madangi jagat
ping Purwadyabala. Kocap wae mangki. Sanggang manik moyo ngawi sanggene para Durandara, para dewa, para apsara, para apsari wetening. Bali marti kundha kagat enggal isa manik moyo wae. Pun sapa ya? Saya tak boleh aneh, catat aneh. Ngumpul eneng isyar kaya. Kulon nuwun wonten dalam pun penjari pun Bapak Haji Totok Diarto. Balasan Ibu Hajah Tri Sumiati wonten ing tlatah. Ngejayan Pelem Kecut Santren Yogyakarta istimewa. Ya. Matur sembah nuwun eh dalu punika ingkang sampun keparengane Bali Petruk sak rombongan menika dicara suka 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 maring suka utawi syukuran marang sarepun para warga wonten ing tlatah Pelem Kecut tlatah Gejayan Pelem Kecut Santren ya eh, alhamdulillah luar biasa suasana pementasan regeng arep terganggu suara-suarane perguto kae mau. Eh, ya ora masalah. Ning suara patih perguto wae. Iki nambahi semangat. Kala mangsa sok kentekan bahan banyolan ki kono mancing cul ngono terus kene kelingan kabeh. Alhamdulillah matur nuwun Mas Gatot Jatayu eh rawipun dalu punika. Mas Gatot Jatayu ki rawuh ki ora mung gek rawuh-rawuh tok, rawuh ki ya nyetriming. Streaming ku ya nggawa dit mula hah? Oh nggih to. Kok nedane kacang kok dahar kacang. Dalang kondang dahar kacang. Oke, alhamdulillah saya dikancani karo Mbak Tatin karo Mbah Waloyo eh. Ini Mbah, kancani Mbah. Rasa disepoti wis ya ini iki wis waduh wah. Oh, rambuté wis dire bonding. Apa biasane nek ketemu ya mung tranyak kok iki nganggo kula nuwun barang. Ya Mbak Tatin jumeneng. Eh sing aku nunggu sapa? Jupuk mic. Lho dadak lungo kok ya. Posisine iki sampeyan. Wah, agek turu kepenak-kepenak ngimpi aku mau. Ngimpi apa? Ngimpike Tatin kowe. Engko wage arep kepenak-kepenake digugah. Apa tak turu nen terus kowe apa ya? Walian bantale men biasane kan. Agek iki lho aku saking ngestokke dawuh nganti tekan RGR. Goro-goro. Ayo, kan zaman saya oke singkatan. GRGR iki gegeden rumangsa ora kok goro-goro. Yo kabeh rumah sakit kuwi nganggo singkatan. Heeh. UGD. Apa kuwi? Apa to kese UGD? Unit garuk dada. Ora. Lah apa? Urusan gek mendang mari kuwi wow. UGD. Nek IGD iki ditandangi sik gek ben mari. Oh. Wis jenenge IGD. Wah, Titan anu Tatin. Ngimpi apa? Aku lha yo aku ngimpike kowe. Wah, lagi anu malah guru agak. Anu teles ora? Wah. Hai. Ayo kana. Aku apa ngimpi adus apa wong ora? Mbok sing prasaja wae. Nah,
Aku ngimpi gegeni kok ora adus kok. Berarti ora teles. Ora ono malah. Tak teles iki ngene. Iya. Aiya. Aku ojo telu. Ya ayo ora ono. Ya ono kok. Ora sida kok sandang ngimpi lho. Jangan gitu dong, Pak. Aku ki anggere batin iki terus tak impake sih. Embuh gumun aku. Yo lega tambah nek ngimpi. Batin kledoang kledoang kledang. Ora nganggo ngono kuwi kowe. Nganggo apa? Impenku kuwi kowe iki. Nganggo apa? Bligung kae nganggo. Eh, kok bligung? Tegese iki meng kaosan karo nganggo celana streaming karo terus. Waduh. Batin kok malah kaya ngono aku. Terus kowe iki aku iki turu nang kono no ngarut-rut kowe mbegagah nang ngarep lawang ngene iki lha aku yo. Waduh, aku apa? Kae kok semono. Sing ketok apane? Drijine. Awak nanggung ngarep lawang kok ketok drijine. Ayo moncok driji dikathoki. Ngene, Hin. Aiya. Ora drijimu. Ngene, Hin. Napa? Alah nganti Hin aku. Suhin rame lu, mbok suhin rame lu. Wis pirang-pirang dina aku iki pegatan bojoku. Ganti apa? Karo pokoke tenan. Bojoku sing dhisik iki nek tadi iki ora ana apa-apane. Heeh. Bojoku sing dhisik iki babote 173 kilo. Weh. Mlebu lawang nek ora miring-miring ngene ora sedeng. Kuwi uang apa beras, Jas? Ayo. Aku iki nek tagih ngutang uang ngono aku mengaleng-aleng nang bojoku ngene kuwi ora ketok kon. Pak Waryo ta putine? Kesah ngono kuwi sok bablas mule. Lah kok ngeluh ngene iki. Mbok kuwi kok aja lumu-lumu to nek iso senam barang. Anu emang aku tak diet yo. Ngapa aku tak mangan bimbing puluh aja. Nunggu aku sing entek ragate murah kowe lari pagi engko mesti awakmu cilik tenan bojoku lari pagi Januari nganti Desember ki ora mulih mboneng ti ora ngerti aku. Iki jenenge minggat kuwi. Eh, lah wis disewoni urung? Heh, lah wis disewoni urung? Sewoni. Nyewu. Heeh. Wong bojo gedhe banget kok nyewu, paling ora ya 5000 lemah. Ora tegese wis dipatekke ngono lho. Ora lho. Ayo Hin, alah. Piye ta? Jarene wis nganti ngimpi barang kok jehan hin han hin. Wong iki tenan nang terus gebacut mancing iki tenan kok. Aku iki nek karo kowe upamane ngono iki tenan dolane nggo namu aku seneng karo kowe. Meng ketemu kucingmu wis senengku ra ilo-ilo hin. Ora. Hin meneh. Kene to tin. Ya piye? Piye? Yo. Nyuwun apa? Ajeng aku rawani nawani. Tak tawani ya arep tenan kok aku kok lemu. Mulane aku rasa nawani. Oh, katot. Sapa? Kae lu katot. Ora apa-apa, ngewangi awake dhewe kae ra. Ha iya. Nggih, Mbok Cang, ya Allah Mbok Cang. Eh, iki gara-gara yo lek. Nggih, Mas Prit. Nggih. Petro. Petro. Nggih. Kula nderek nika jeneng didhawuhi napa kalih Denok Tatin. Wis dilit. Bawaten pamutan. Kok iki benike ucul siji mau bar ngopo e? Eh iya. Lah yo kesusu ngimpi tak benike iki terus kiwir. Kok mbok kaya aku lho, gara-gara ya tetep semanggem nang kene ndelok lear perang bulane ra perang. Lah aku mburi kene nang kepentingan anu kepentingan kok. Kepentingan kok kepentingan. Ya wis ayo minangkane pamutan. Jeneng menika manut Mas Jalang kuwi lho. Sing tak goleane pamundutan. Iki mono pamundutan mujiwat. Mujiwat. Men Dik Mega sing minangkani ya lho. Pokoke sedaya pamundutan saking ibu-ibu Dasawisma. Nggih. Okay. Iki saking ibu-ibu Dasawisma Duren. Pelem. Yeah. Jeruk. Blimbing. Sawo. Duren. Kuwi engko nek kentekan buah iki sing Dasawisma kari dhewe iki Dasawisma Talok. Dadi kecil-kecil. Talok enak lho kuwi malah enak. Padha wae kok. Talok iki diuntal ora nang sing alok. Oh lah iya kok ya. Nggih. Mbah pamundutane mlayu nang ndi, Mas? Apa? Oh iya. Iki Dik anu Mega ngadeg di Sepoti ya. Oh iya. Ya lah, nek Mega sing ngadeg di Sepoti. Aja meneh kok ngadeg ta, Bang, lungguh kedhep di Sepoti lho iki. Ning iso wengi mau kok ora wani ngematke nengen iki ngopo ya, Cek? Sapa? Mega lho. Ayo ora apa-apa. Jane wong ya ngematke le mayang ngene iki rak ya ora apa-apa to kok meng. Yo eh. Mama. Iya.
mau sepote ojero garun harun ming. Wes. Aku silamaya aku naon terus kacilakan. Itu abrang ada abrang mud ajang baru memang kenapa aku akan cuci kembali atau naon naon. Oh, iki sing kendang ki elek iki. Napa, Mbak? Kita sing guyu kembang aku. Napa? Buaji guru. Oh, lha bener dhewe-dhewe kok antuk. Ayo gumun roh. Roh tutuke jenengan kuwi. Apa? Tutuk. Ngati-ati lek muni tutuk. T karo R cerak to. Soale ngono aku ana son ki elek. Apa? Gua muni bapak ibu berprak, berprak, ibru, ibru. Lah kok muni tutuk iki ngati-ati nek suane elek iso dadi lambe. Lha kok. Ya ora ana kok tutuk dadi lambe. Nggih, sapa-sapa sih iki wis esuk. Nggih, sedene pun ngaturaken welojeng enjang. Sapa? Nggih, kagem para pemirsa ta ya. Oh ja. Oh, ngono to. Aku radi esuk ke. Wilujeng Enjang Mas Dan. Oh iya, wilujeng dalu ki Dik. Dalu piye to? Wilujeng Enjang. Saya esuk iki suarane saya empuk. Ngantuk niki, Mbah. Oh iya, umum nek. Ngantuk ya bobo. Wah. Lah aku ora ngantuk e. Emangnya arek jek bobo sapa? Karepe arep bobo wae. Ora trimo apa piye kowe? Aku ora sudi nek bobo ora kowe ngono teneh yo. Meng dadi kasur. Tak ileri kowe. Ha iya. Mula kowe dadi opitik kowe kepenak. Lah kok dadi pitik penak? Lho, pitik lanang wedok ning Pranjen. Jam 4 esuk kowe dibuka, wet, babon bisuk bletik jagone. Rik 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 rik. Ayo bletik-bletik kan. Wes ora ana masalah. Ha iya. Nah, nek wong. Nek ora usah ngomongke wong iki pitik wae kok dadi. Saya diomongin pinter kok takon wong. Nek wong ya dadi masalah. Ayo ke nembing, nembang. Nggih, niki agem bawa napa mboten? Nganggo. Nganggo, esuk-esuk ki kelang-keling bawa ora apa-apa, ayo. Iki gara-gara meng rong gendhing wae wis. Ha iya. Gendhing. Malah nek ngenteni nganti suwi kok meng rong gendhing ya nanggung. Ora apa-apa ya. Ya piye lah. Alah ngopo batinmu seneng mergo wis dibayar terus gaji butahe kok. Arep ngopo? Aku wis lunas iki dadi arep ngayahi iki anu e. Memang ngono, ya ta ya reti aku padake. Lah ya wong apa meneh kok tatin aku sing wong lanang wemeng lho apa meneh wong wedok ora. Napa? Hei. Ora meng. Monggo. Duh nimas mustika neng wah neng sing nyambut iya iya diajeng garwane pun kagak. Aku ora ngrumoke acak kepane kok ya. Sesuk tak catet ge, sesuk tak catet. Oh iya. Doni Mas Mustikaning Wang. Aduh, Ni Mas. Arep muni piye? Heh? Muni piye? Ora ngopo-ngopo aku. Ya ngopo, Dik? Ya gur ngono. Ya kan iki nembangke dinggo kowe umpama. Sliramu sekar ngono. Kok dadi nyidam sari piye ta? Ya umpama ya. Dalange gundul. Kocelok, kocelok. Gundulmu atos. Oh. Ayo, Nduk. Diteruske. Jenenge aku tahu lho Reng apa ngetutke Pak Wariso Mayang apa pas ngenteni aku Mayang dhisik iya
Ya sing jenenge dalang rada anu ki yo ana kelir marep ngidul ki dalange marep ngalor. Ayo wis sak trepe ngono kuwi yo mbung bambung. Aku lir marep ngidul kok dalange marep ngalor. Ya jenenge unik kuwi mau. Iya. Ya digarap langgame digarap aja lali. Iya. Ya gara. Ki nyaut, we nyaut. Nyaut piye? Diat sing garwane pun kakang ora ana liya kejaba mung sliramu. Yen aku ora ketemu sliramu seminggu nek rasane kaya biasa. Bajiku. Kok dine lek ya kaya setahun apa kaya sewindu. Kok ya biasa. Biasa. Oleh gendari gitu. Sinten mau saya ngendikan? Lek Gatot. Apa? Dewe iki nggo pager. Lah iya. Pager apa? Eh Mbah, jenengan ngerti kimpul mangan roti kok kaya kepengin to. Kelametan ngoten to, Mbak. Mbak kok tak kei rotiku. Wah, serabi lempet. Rasa kepengin. Nek kuwi ora ngisini-sini lho. Lah ngopo? Kimpul kuwi wis tau jak ning Jakarta. Ngopo? Disuguh teh celup ngono iki dudari. Atene yo. Mangan wajik iki lumasane rono bungkuse wong plastik bener iki konyol. Kok ulet yo kuwi plan plastike. Aku yo. Ayo ke rotine Mbak Tatin wae. Serabi lempit ning ngono. Ngilang ke rasa ka ngapa tau Mbah? Ini bayangke rotiku. Wah. Serabi lempet. Bayangke kimpul kulo ku banget lho desa ketono saka Gunung Kidul mangan roti mbok. Waduh. Terangane isine gedang. Apa kon krikil aku yo ngono. Nek nggon aku isine sele, Mbah. Ah, sele apa ya? Sele apa? Strawberry. Weh, pink nek ngono. Berarti ono pink. Sele. Sele kira sing mlenyek kata. Heeh. Kene aku rotine isine sele strawberry abang lho abang. Anu aku arep pesen nggo catering apa ewuh uleh-uleh lho. Apa? Kuwi rotimu kuwi. Arep ta? Arep arep tak nggo uleh-uleh. Uleh-uleh. Iya sok tak dulitke. Kuwi roti po telek kok didulit.
ya rati sampar telek. Ireng neng ora gosong. Aku masih anak kecil paman, namaku Siva. Surayo gede kowe iki. Alah dilitne gede iki, apur karo Mas Yusuf dilitne gede. Pikirane ta? Gede napa ne? Ya. Sapa-apane? Oh. Apane pripun ta? Ya lengene ya sikile. Eh, Mek, aja ning aja. Niku lah. Kae. Aja kae-kae oversize. Over gede. Ya ini kan malah badan seperti ini itu malah seksi, bro. Nek iki nyekingking cilik banget, ngerti gak? Ngecemu. Lah ngapa lah, jangan kok triplek. Sesok gak gede, rajin le ngombor no cepet gede persiap. Eh orang. Eh padahal sapi ngombor. Sapa? Lah sapa? Sapi kaya kowe iki nek nggo guyang ambe esok. Eh mbah, kuwi kudu sapi kuwi. Torn banyu kuwi. Torn dua. Ngrujuki kowe kuwi. Aku mau nek aku gelem nek tok gatel. Kowe iki ya ngono, tatin kok tok nek torn banyu. Kuwi iki jenenge kowe dinyek kowe iki. Hooh to mbah ayo. Lah ngopo? Kuwi tenan nek cara aku ora trimo. Lah ngopo? Ayune kaya ngene kok nunekke torn banyu. Nek terus napa, Mbah? Oh. Ya gek muni terus, Mbah. Kaya ngene kok toren banyu kowe iki ngawur. Lah gek terus ngopo? Hah? Lah apa? Apa? Ya pas, kowe iki lak. Ayo. Ora ngerti banyuku? Rasa-rasa. Ndak menghidupi semua orang. Wah, nek kok saya ngenyek kae. Wah. Aku ratane ngompor-ngompor Din. Kenapa? Gatot kayak anti lentin. Masa kowe dunekke saka bae kambas. Iki padake kutut kok piye. Eh Mbak Mega diteruske. Ayo, Ndak. Yang di tresna kusundal we ngentene dengkiling kintang jenengan yo nglece. Hah? Nglece. Aku nglece ku gur karo kowe ya. Liyane ra wani nglecen. Ngopo menelengi? Kowe nek menelengi ora medeni ya. Nah terus? Lucu kae. Sing diuneke iki tati nek kowe iki kalis ing sambe kala ora. Duet karo Minggu Jiwa Amen.
aja maido. Aku kuatir, sing girang kuatir tak paidu, li girang ora patek mempeng. Nah, soalnya biasanya maidu piyoga lho. Mbah, salaman sih. Nggih. Sak penemu. Kok piye? Ngene lho. Ih, kudune ra. Oh, ning ra paidu. Aja maidu piyoga. Heeh, dadine piyoga wis apik kok di paidu. Ih. Oh, lah karepmu ki do piye to? Gak kira le do anu kuwi. Le nyenggak iki men ora ketok maidu ki. Ih. Tepuk. Ngono kuwi ta. Aku nek ora punjul cangkeme ora iso. Waru wong tuwa kok nyangkem-nyangkem kowe. Lah napa? Sing alus. Lah apa? Cangar ngono ra ono. Oh malah ndur sasana. Halo Ibu, halo Ibu. Awak. Saya padak ke semuanya rangku. Emong tersah tak lalek ke langit teras. Le ngendang rasa mempeng-mempeng. Lah ngopo? Gimbladek, ndak kesel. Ning nganggo sistem kuwi tau tak ajarke ta. Ngendang pirang taun laleren lagu apa weling mundhang ping tak gendung dung dung dung. Ya ning tawang ana lintang tak gendung. Wah, ndak pundi Mbak Ayu padha tindak pundi. Lah kok kowe ngendang 4 taun ora kesel wis tenangno. Lah pone ya wayangan ayak sewengi apa ya arep ngono kuwi. Tak duduk tak duduk. Suruh teluk ngono kuwi. Ya. Ya. Wakasan pamitan. Matur nuwun ning sapa kowe? Jenengan. Aku ngapa? Aku sapa? Wah, iki karo awake dhewe malah. Lah jenengan sinten kok malah tanglet kula sapa? Lah ya, lan jenengan iki kan ora mung jenengan aku, ora mung jenengan Mbah Waloyo iso, jenengan Mbak Tatin ya iso. Jenengan iki akeh fungsine. Tapi karepe arep diceluk sapa to jane? Kok mudeng ta kowe? Hah? Kok mudeng? Aku ya jane pekane ya ben kono sik lah ngono to. Alah. Wong gegeden gengsi kok ora. Lah apa ora iya to? Lah iya makane aku ngono nek kamu gegeden gengsi mergo aku ya padha. Rada rene kowe men cetha. Mriki mawon pun cetha kok. Iya. Iya makasih Ayang. Makasih. Ngono ta karemu? Ayo. Eh, karo pacare kok muni kayang iki piye? Ayang iki. Hah? Ora kayang. Makasih Kayang. Kayang ngene iki. Ayah. Hah? Ora cok ayah-ayah to kuwi. Oh, ayah. Ayah. Ayah-ayah gawean nang omah ngono. Yang kimpul. Mama Fi. Niki kantun kantun loro. Kantun Sesideman, kantun oh. Setunggal Wolo. Oh, nggih. Setengah telu ya, aku jam 4 ana anu kok acara. Wah. Arab Ilah Hadrotin Mustafa. Waduh. Ngisi ya. Ngisi padasan. Ya ora apa-apa kuwi perbuatan baik ngisi padasan. Timbangane ngentek-entek banyu padasan nang ora ngisi. Tas tes apa ora kelaran boyok ya. Ayo. Apa ayo? Hehe. Ya ora nek karo Sesideman. Sesideman. Heeh, langsung Sinten. Panjenengan. Ola. Heeh. Apa? Sesideman.
Dewe ya? Hah? Dewe? Dewe, manjingnya nih. Ampe lho, Dewe. Ampe lho. Wih, jadi wong bindungi malah pinter. Lha ngapa? Pinter. Coba, tak kok nyebutke sing ora bindungi. Sebutno buah sing arpe N telu, hai. Apa? Nanas, nangka. Serah iso, liane. Ini gak iso wong bindung iso. Yeah. Apa lho? Nanas. Terus nang A, terus nokmat. Nokmat? Wong bintang kira iso muni. Wong bintang kira iso muni tomat. Nokmat. Nokmat. Masa enok. Aduh. Ayo, sesi cuman. Luwe, sak langgam cok bae ya. Ya. Oke. Lerek, sing gender sampun gesang malih. Mangga. Luwe bacik kiling kita timbang pisah gimana sih ngarep apa nyumbang ngendang ini gandeng ini waktunya wis melalui harap tak juluki malah wis kepotong setengah langgam Sintan Dek Kusuma iya ini leh sum leh murene tutup ada wajahmu woi bagus naik megaruh kowe kok ndak menengah kaya yo harap ngapa bingung apa tau kok ditutupi barang ini ayo menorang masalah ayo hae megar ngematke sapa-sapa kok ra entuk. Ora maksud e iki beda no lho. Yo. Impul ngerti wah iki. Mas ya ya. Ah putih ya putih kuwi ya. Sen. Apane? Harus apa? Harus apa? Karo Mbak Walu ya. Oh, Mbak Walu yo kena. Mbajangan ngono. Ireng yo men anggere urip. Ngono ae nes. Sulo. Ora oh, kuwi. Ah, kok ora tak kei rotiku. Apa roti serabi lempit? Serabi lempit. Meh ngidak gelas 5 aku glu. Ayo peningale ora. Iku meh. Ayo. Ya. Urip ana mudha. Mabur. Oh.
Samplo anu sampun dipun pinangkani sedaya sampun pinangkani. Sedaya sampun pun sendikani. Nggih. Nggih, pun sedaya pun sendikani niki ngapunten jan-jane tasih kathah sing kene iki. Nggih, sesuk malih wayahe malih. Sesuk bengi kok, Mbah. Kok mboten to? Nggih, ning jenengan ora dicak kuwi. Aku to. Nggih. Aku sesuk dodol kok ora. Iya, ora. Dodol apa? Heh? Dodol apa? Dodol Banjar Pekarangan pun. Nggih, anu Mas Petro kalian sedaya para pamirsa nyuwun pangapunten sak pangrek kula mugi kalih sing sami kula sinagana dene Nugroho. Amin. Pokoke jeneng mentah rasane ora legi sekarang ini berpisah kapan-kapan kita berjumpa lagi. Amin. Tuku dawet sendole patri, antum slamet bengi iki. Pelok isine pelem rasah diolok-olok ora sah dialem mekaten wontenipun. Jangan lho deh sambel literasi. Apa niku? Sethok seger ya matur. Matur sembah nuwun. Nggih. Truk ayo budal. Yo. Kok sakurunge budal ya awake dhewe ndonga marang saning Gusti sik. Ya. Ngirim Al-Fatihah kanggo para pepundhen dalang. Ya. Khususan nglarohi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki Sena Nugroho wae laruhi para pepundhen dalang sak Nusantara Al-Fatihah. Tunjong bang gelar mandan muncar tinon ler kekoneng surem soro tetang padang beng ya aku ngatur kowe panuwun ya. Merga kowe wis nggawa aku kok gawa nang kayangan Suralaya iki. Wah. Lah kok dadi kahanane wis beda karo jaman dhisik. Rikala aku urip ana ing kayangan dadi dewa Bathara Ismaya. Wah, truk. Heh. Kok megah kaya ngene ya, truk. Mesti wae papan minulya lah iya gelas kok emas kabeh lah iya ngapa-apa sing meja wis saka perak ya iki keramik wow edan iki
emas putih terus. Iya, kok roh. Kuwi ana tulisane kuwi lho, ana kodene kan emas kan ana kodene. Iya. Ana titik-titike kuwi kuwi pratandha nek kuwi emas wong. Heeh. Edan iki. Kek ambune wah wangine ra sebane ya, Lur. Lah iya. Bidoro nggone dhewe nek kene ambune wangi, nggone dhewe kuwi turut ngemper ambune ming telek pitik wae. Ah ya ora masalah karang kahanan wong ki beda-beda kok. Kakang Ismoyo, eh piye guru? Sak mangke kula sampun kepareng ani bali dumateng Paduka amboyong ramu jengan tika wonten kayuwangan Surulaya. Eh, lanjur kepiye? Mila saking mekaten menika Kakang, jengan tika menika gandeng taksih peranganipun para Jawata jengan tika nggadahi wenang tumraping kayuwangan Surulaya. Mila saking menika Kakang, jengan tika kula aturi dahar. Daharan wonten ing kayuwangan Kang Minastan mlemer tangga jiwa miwah jambu diponir mala. Eh. Eh matur nuwun ya guru. Eh nek ngono gegayuhane anakku si Bagong mesti bakal kakon. Ih. Mila saking menika Kakang sak mangke kula aturi nampi wujudipun mlemer tangga jiwa menika Kakang. Mareka dan prayatna sumuriris. Sumuriris. Eko balik hong Titiani gondoyani Trisunya purnomo sasi Gilar-gilar Gilar-gilar tengeng latar mileng lintang bimo sekti Apa iki tenganan pelembar tonggo jiulan jambu di bonir molo manik moyo inggi kasing jan mekaten meniko Kakang. Ah iya gigi roh pelem kok bentuk ECG karo pelem-pelem liane. Wah pelem mega rada anu ya dok ngopo kok aku mikir sing ora-ora. Ah iso ora wong yo pelem-pelem lumrah kaya liyane mung jambune kok gedhe banget. Lah yo mangane mergane mateng kene. Saking menika Kakang jengan niku kula aturi ngrahabi. Nala gareng ugi petruk ugi kula aturi endahar wujudipun plemer tangga jiwa jambu diponirmala menika. Eh tak jajale. Ih rasane kaya ngapa rasane panganan kayangan iki guru. Punjang Kanjeng Langit kelam-kelam katon. Lur kenjang alis Sri Sang Maweh gandrung. Ih M cipta sigra den dahar wujudipun pelmetangga jiwa jambu diponirmala. Pono kawonten tiga kula wau datan mangertos lalampahan pelmetangga jiwa jambu diponirmala. Engkang sampun dipun paringi racun dening Sang Manik Maya kocaping mangke. Nglumpruk tanpa daya. Ki Lurah Semar Bodronaya, Ki Lurah Nala Gareng, Ki Lurah Petruk Kantong Bolong kula wau. Yo nuntuna wong aprang jas padha sarsaran pangimpoe malah kayuangan musawira kringing ing Mas Nomo Sidam Sekaring Bawana Kakang Ismoyo teko kowe kok gampang diblithuk Kakang teko kowe kok gampang diapusi kowe gampang kena rembug manis. Ya wis suwi nggonku nyimpen legetane ngatiku aku sengit lahir batin karo kowe Kakang Ismoyo. Marata Gagendra aja suwi-suwi, aja wedi kangelan.
Ponokawan telu iki leburen papakno ning sak pinggire kawah Candra Dipko ngestaken dawuh apa buku. Tengarane ngajurit gong meguru gong soto tekaya ditul gong mas nomo sidam sekaring bawon mbuya pangling iki wayah ulun Arjuna lam lam berjiwat boyo merat boyo ing sun sun boyo darat bukulun ya Arjuna napa kula ngaturaken sembah bek sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sampean dekem tak antem bukulun wela dalah kita aja duweni pangganti kang kaya mangkono dewa kuwi kebak inggih bukulun kula pirsa lan jenengan mangertos napa mboten. Kula namung badhe madosi wonten pundi dununipun Kakang Suma. Amun sampun wonten 3 jam menika Kakang Semar murca saking Karang Kadempon nalikanipun Kakang Semar nedya kula jak nedya kula kanthi wonten ing Parangkusuma. Nalika semanten Kakang Semar mboten wonten bukulun kula kedangkan dus pundi malah kabar ingkang kula tampi Kakang Semar sowan wonten ing Kayiwangan Surabaya bukulun Arjuna ngenten timbalan mangertiyo yen to kita nanjake ana ngendi durunge Kakang Ismaya ya Kakang Semar Badranaya dina sak mengko telu ponokawan kulun papanake ana ing sak pinggiring kawah Candra Dimuka Arjuna kenging menapa mboten dipun papanaken wonten ing sak pinggiring ring rut kemawon mboya jalaran Kakang Semar nolo garing lawan Petruk bakal ulun pidana bakal ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka Arjuna uwi kancang kancing langit aduh kukulun kenging menapa paduka tega tegel kelawan Kakang Ismaya kula ingkang boten narimaken menawi jengandika tegel kelawan Kakang Ismaya utawi Kakang Semar Badranaya yen to kita ora trima arep kepiye kula nedya ngobrak abrik kayangan Suralaya pukulun Arjuna aja duweni pakarti kang kaya mangkono kayangan iki papan kang kebak walat yen to nganti kita merak pacak merajang merbatang dosa apa kang bakal kita sandang kula mboten gadahi dosa kula menika tiyang ingkang paling suci mila saking menika sak menika jengandika kula aturi ngunduraken dumateng pun Kakang Semar Badranaya menawi mboten kanu jengandika ampun takon dosa sampean kula lebur gongso guntur geni guntur angin sirna Arjuna
engko rapuh ah sabtan engko kilo ringane koro saged bar pinitungane engko lirwu sing bini panca ing menungso natatanen tak kon balik ke Kakang Semar kok malah dolanan kembang api. Mila dalah teko mboya tumama wujuding guntur geni guntur angin. Mboten bakal tumama pukulun sak mangke kula aturi ngundhraken Kakang Semar dumateng regemanipun ingkang wayah pun Arjuna menawi ngantos ngandika ngeyel rawe-rawe kembang rawe malang-malang mesti bakale apa ya malang-malang mesti bakal ulun terjang aja takon dosa ulun kang paring pidana kelawan jeneng kita manik moyo aduh mati aku. Mangabur burahan ngene ngajuret kok sliring ta iki ya aja takon jurak uyak mangsa borong ning kose kose saurung aku nguyak karo Bathara Guru Bapak Semarak tulungane sik wae yang manggulung mentonakan mentonakan tewe kramani roh persno kakakku merku dorong apa kowe gawe gelopok karo Semar kok nganti telung condro Semar ora suwan menyang Nugro Amarto ninggal marang kewajiban kaprajan pun kakang dhewe uga ora mangerteni wis bola-bali pun kakang nyumurupi kanan kaca paesan malah ewadene semono nggonku nyumurupi kaca paesan mung katon peteng dedet aku ora bisa weruh jagate Kakang Nayantaka Werkudara. Patani pun ingkang abdi pun nata Ndarawati tadah wadana pukulun yoyo Kresna guru kakekku aku ngaturake sembah yoyo mriku dara ulun tampa wonten wigatos menapa pukulun dene jeneng andika rawuh wonten ing mriki mela dalah Kresna wirang bebarang destune ngatasi ulun iki dewaning para dewa teko keplayu saka kayewangan Suralaya mung merga saka pakartine adi kita satru yang madu koroyok Wiraden Janaka wayah ulun Arjuna lho kusik Werkudara apa Janaka kon rene yo Jeng langit kelap-kelap katon berkencang alis risang meweh gandrung ing wonten timbalan kados pundi kok Prabu kowe menungso ora tatanan kowe gawe wiranging pun Kakang kowe nguyak-uyak lawan pukulan Manik Maya
Arjuna teko kita wis mapan ana ing Madyapada. Sekawit rikala semana kita kuwi mapan ana ing Kayiwangan Suralaya ngobrak-abrik kahanan Kayangan Suralaya. Mergo kita motah kepengin Kakang Semar Bali menyengasta kita. Marata Gage Arjuna ulun kandhi muning Kayiwangan Suralaya kita bakal ulun paringi pidana. Mergo kita usahani ngobrak-abrik Kayiwangan Suralaya Janaka. Kancing apa meneh uang kancing alis risang mame kandrung dan Kakang Semar Mbudruyo teko kahananmu koyongin ni batu-batu basudi selikur dino titian kolor domas wiliku dati durga dan Bedoro Guru Keparat ana karo kakangne kok tegel tumindak kaya ngene. Tak suwunke marang ngersaning Dat Kamurwaing Dat Kakang Semar. Nola garing apa dene Petro iso pulih tangi kaya wingi uni. Mandi ucaping Sang Arjuna. Wah. Maringa den mrayitna semuri res seko bali lho kok sumuke kaya ngene to le mbuh pak aku diwrawer. Lah kok dadi iki ning Ndara Janaka nulungi karo awake dhewe, Kakang Semar. Aja kaget ulun keng mrapta Kakang. Dina sak mengko Kakang Semar dipapanake ning pinggiring bengawan Solo. Ana ing pinggiring Kamah Candra Dimuka Kakang. Yen to tanpa aku ku sing nulungi kelawan Kakang Semar Mbudranaya tartentu ora bakal kelakon Kakang Semar urip meneh ning Madyapada. Camkan itu Kakang Semar. Ayo senengane kok kaya ora. Aku ora pangling omongane. Basane sasar susur sasar campur bahasa Indonesia. Mbok menawa Ndara Janaka wis kursus bahasa Indonesia ra mungkin. Ndara Janaka kuwi wong budaya. Ngono wae. Kursus. Mula Kang Saka kuwi Kakang, kowe kudu matur ngaturke panuwun kelawan aku. Mergo tanpa aku sing nulungi karo kowe ora bakal iso urip meneh Kakang. Se
nganggu kata-kata camkan itu iki kata-kataku lho kowe. Kok iso Ndoro Janaka reti mongko wis telung dina iki aku rasane Ndoro Janaka. Nek ora tak teliti ora. Ngopo ana lho Kang? Sarunge mampu bensin. Hah? Sarunge mampu bensin. Apa iya? Dijal kaose kuwi. Apa mampu pertama turbo dalang-dalang dhisik ki ambune iki solar apa bensin ngono kok ambune pertama turbo modern kulane ya ora meng pertalet ora meng bensin ora meng bensol Bagong ngrasak kulaan to heeh cetha iki Bagong saya tak takonane Endoro Janaka iya nolo garing nuwun sewu kula nedha nyuwun pirsa jenengan mriki kalih sinten izin nolo garing wah biasanya pun kalian Ndarawara Sembadra ora sak gendagan iki ora non sewu kalau niku jane penasaran Ndara Sembadra menika garwa ingkang kaping pinten aduh Sembadra kuwi bojoku sing ke kepiro kanggang semah kirangan kula dhewe ora weruh. Terus kula non sewu lajeng nanglet sampean niku kagungan garwa pinten? Cacahe 140 patang. Ora kena diitung nula gareng. Non sewu. Ndara Wara Srikandi menika putranipun sinten? Aku ra wara. Ah, nduwer iki. Bakok Pak. Ngerangkul-ngerangkul sak geleme dhewe risih. Pake aku reget. Jijiki ora tau adus. Ah opo ora sanggaya-gaya, ora sudi aku. Kowe kok iso salin bagus rupamu kaya ngono? Iki mau kowe mesti wis mandek ndalan, ya ta? Gandrung karo ciwi-ciwi. Ya, Pak. Kita juga melewat pakar timun nulu. Es, ora. Es ngaku wae. Enggak tak ngaku suara Janaka barang ora. Wer. Wer sapa? Ingsun Janaka. Lam-lam berjiwat boyo merat boyo ingsun boyo. Es, boyo darat ora. Wer. Wer. Ngopo? Ngarep dadi bagus sedelo kok ora kajen ora. Kok iki dadi Janaka barang ngopo to? Sing-sing. Dadi Janaka barang ku sing-sing nganti kaya bagus-bagusan dadi aku tetep elek kok. Kowe iki gaya barang ora. Lambemu mai do aku nek ora dandan Janaka aku ora iso nulungi kowe padahal ora. Kowe kudune matur nuwun karo aku. Iki Watogok sing dandani aku kaya ngene iki. Eh. Kowe sono nang ngersaning Togok kakangku satu go. Heeh, Pak. Mong demi aku terus noro sampean-sampean iki. Aku mesti nulungi karo sampean, Pak. Mintonaken triwe kramanira kanggo mitraning astra
Anggu mitrane ngasto aneng ngasto. Koko Prabu Baladewa, Baladewa sapa ya? Kresna kok diarani Baladewa. Koko Prabu Sri Bethana Kres-kres. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Petuk. Koko Petuk Kakang Semar, kula. Iki sapa iki? Niki Ndara kula sing bagus dhewe. Ndara Janaka, iya aku Ndara Janaka Nata Ndarawati Prabu Sri Bethara Kresna. Kowe kok ora basa karo aku to Arjuna? Kepiye pakartimu kepiye? Kok kowe wani ngobrak-abrik kayangan Suralaya? Awit kula menika kepengin ngunduraken Kakang Semar Badranaya, Koko Prabu. Arjuna piye? Kula aturi sumingkir kula panahipun ndhase Arjuna menika. Mengkene piye kusik to? Kusik to kusik. Aja tok panas sing nek mati kowe sing getun dhewe lho. Sareh sareh sabar. Mboten saged kula sampun emosi. Lho. Arjuna kok muni emosi ngendi enek? Kusik sareh mengko dhisik, aja langsung nganggo akal ngono kuwi iki dirampung nganggo akal. Kowe gelem njuk ngapura karo Wang Pikulan Manikmaya ora? Ora bakal aku njaluk ngapura karo Bathara Guru. Mergo bapak iki kakangne Bathara Guru, bapak iki Bathara Dosen. Dosen karo guru derajate dhuwur dosen. Mula saka kuwi Nata Ndarawati aku ora nrimakake yen to ngasi Bathara Manikmaya kok arep nglebur bapak maring widono bapak ning kawah candra diwa. Oh lah dalah mati dening Wang Pikulan Manikmaya. Tatanan mani modho rupa karo Arjuna. Ayo saiki tak takon. Kowe ning kesatrian Madukara wis ping pira wae? Ayo. Kowe ngganggu gawe, kowe nggodho Sembadra wis ping pira wae? Agene kowe yo cemburu. Wong Sembadra kae iki bojoku kok kowe menging-menging Janaka palsu. Palsu jengkulmu mlocot. Ayo nek pancen kowe mung kepengin ngayonake wara Sembadra, kowe udu Arjuna sing asli. Janaka kuwi garwane cacahe pira ngerti kabeh? Ayo saiki tak takon. Arjuna kagungan garwa pira? Cacahe 140 pateng. Mula kang saka kowe aja takon dulu nek saiki nek pancen ilenang padha lenangi. Aku saguh yen to kudu tandeng karo kowe pecah ndasmu. Apa ya? Tak betron. Ayo ayo apa? Tak betot ngono maneh. Janaka wis mundur Kang Semar. Janaka wis mundur Kang Semar. Ra gelem ya toske kae to ya. Ya.
asli mungsuh Janaka Pindawarni kok kalah. Aduh Koko Prabu mboten nginten bilih Janaka Pindawarni menika digdaya. Lah iya. Karang keki luweh tuwa saka kowe kok arep kok waneni. Liripun kados pundi jeneng antika ngendika kados mekaten wis to. Lakon iki wajibe dilakoni, adile dilakoni. Dinteni tengan kene ngen pethukan karo kula manik moyo. Inggih Koko Prabu. Lungguh ning Selakandra Waru binangun sak gelemku. Wong iki bebas arep ngopo-ngopo kena, arep ngono kena, arep ngono ya kena. Ayo ngopo? Ora kok Kakang, weh lah dalah menungso ora tatanan. Nek ngasih didukani dening Wang Pikulon Manik Moyo kowe mung bakal dilebur ing awas Candra Dimuka. Weh lah dalah. Arjuna kemlewat kakarti iki. Pukulan Bathara Guru Guru TK Wong Masno mesti dam sekaring bawana aja gawe wirang panjang wis sak mesine Bathara Guru ki dirang-irang mergo dasare ket dhisik sampean sengit karo Kakang Semar Badranaya mula saking menika kulon kula mboten narimaken bilih sak mangke Kakang Semar nedya den lebur wonten ing kawah Candra Dimuka awit namung saking tresnanipun Kakang Semar anggenipun kepengin kula anggenipun mbangun desa saged kasembadan. Kenceng laru doyong pak wong bolong ngali cuti sama sing gawe lembu lho malah maidura Arjuna wis ya nger pakar tu kita mbok leren Arjuna kula kok sik to Arjuna sing asli menengo sik kula ndang lan Arjuna yang iki nggih pukulun pukulun teko teko dengkel kita guys badar lalin kanyang ngono barang sing dadari sapa ya badar ulun suwun ki marang sarek tat kapul tat kita bali kaya menyuni bakang Nomo sidam sekaring bawon tekonge dape-dape timen kerjanipun Bagong menika. Alah menika lah. Mbah kula dhewe ora ngerti sapa sing mayungi karo Bagong kula piambak mboten mangertosi Sidi Guru. Ha Kang Bagong sak menika sing ngandika kedah nglenggono satenipun maring akhir wujuding pelemper tangga jiwa. Aduh. Ana pandrita kang kinarya wangsit pindha kembang ngajaping tawang Wong Mastra mesti sidam sekaring bawana manik moyo kemlewati men pakarti kita kang kaya mangkono iku
saya timbu ya para yugo yento kita sewiyah-wiyah kita mungsak geleme dewe kelawan tita ngelingono lampun to Bagong kuwi kelebuat mojo kita sabab Bagong kuwi atmajane semoyo lan kita kuwi adine semoyo podo karo Bagong kuwi ponakan kita ning kena ngopo kok Bagong duweni gegayuan monggo gayuane kuwi becik gegayuane kuwi luhur kok mbok ngel-ngel kowe ngundhat-ngundhat derajate Bagong ning atas sinadanto Bagong iki derajate ngono kawan ning duk nalika semono Bagong iki sing minangka dadi sulih salirane Kakang Semar but sulih salirane Ismaya Manikmaya pangapunten geng agung saestu pukulun kula ngelenggono kalepatan kula pukulun wis bola bali kita duweni patrap kang kaya mangkono marata gagi sadurunge kita ulun pidana wujuding plemertangga jiwa lan jambu diponir mula marata gagi paringna kelawan pono kawan Bagong inggih sendika ngestaken dawuh kula nyuwun pangapunten pukulun yoyo kita usulun maringi pangapura Manikmaya ulun kundur makayangan ngerti kan sampean sing dadi Janaka kae mau aku Ndara Janaka apa nyuwun ngapunten nggih nyuwun ngapunten saestu kula ampun teng wisatan Madukara sing nyuwun mboten kula sing nyuwun ngladok sing Ndara Sembadra niku Ndara Sembadra dhewe gek kowe apa ya mangkat mangkat ning ngangge pengaman wong kudu nggonane kok ngawur senengane ora pun ngapunten Bagong timbalan mulun iki wujuding mlemer tangga julan jambu diponir mula keng kita karepake matur sembah nuwun pukulun sapine apik sapine mahal kaya matur nuwun pukulun niki ajeng kula beto ajeng kula pendhem teng perpatan kalih ajeng kula pendhem teng pojokan pendopo pukulun ayo Manikmaya aku njuk ngapura ya, nek luputi anakku iki mbok menawa gawe lara atimu. Sartane ora meranani ngaku ngaturke ngapura. Inggih Kakang Semar mboten dados menapa. Kula ugi nglenggon awit kula sampun atur dura kelawan jeneng ndika Kakang Ismaya. Ora dadi ngapa. Nek arep sengit ora masalah. Semar iki kan dhisik wis disengit wong kok, Guru. Somadange jagat duk mung apa paning sapucaking kukir marbabang sumirat kening sorating surya mega lan gunung gunung Thank you.
madang. Matur sembah nuwun. Sedaya sampun pun lampahipun anak kula sampun kasembatan anggenipun bangun desa Dipolyo. Nggih. Mugi-mugi langgeng salaminipun gesang Den. Yo. Aku melu mangayu Bagyo. Bagyo sinten? Bagyo Golek. Sampun menika senganipun kok atus mboten. Ih, kok pajanure tuwa menawi lepat nyuwun ngapura. Yo. Sak rombongan kula nyuwun pangapunten kathah keladuk gegunjungan guyon ingkang keterlaluan. Ingkang keterlaluan wonten ing mriki kula nyuwun pangapunten ngeten. Yo ora dadi ngopo. Kripik gedang, kripik telo. Apa? Padha-padha le gorengan. Matur sembah nuwun. Bar niku lajeng latihan ngarani jam. Kersanipun kula menika ditukokke jam malih bojo kula menika mboten ngisin-isin nggih. Ya sembah. Matur sembah nuwun. Nyuwun pangapunten sedaya kaluputan salam budaya.